Oh, nek aku njaluk dipan wae. Kan njaluk dipan. Ning kudu sing kuat. Wah, nek ora kuat. Aku jeplos. Eh, nece. Pak kempit wae engko. Ah, kempit genting aku obah sithik. Iya, niku selete. Terus selet ireng bawang katon manis iku apa ibu bunga katon katon slirane apa mau apa mau selet ireng kandel tipis kandel tipis heeh munggah tipis mudune kandel nek ngono aku ketoke piye kandel kabeh kok stawro ye ngene kandel kabeh. Ana yang tipis ya. Blambang. Wong loro ginuk-ginuk, wong loro ayu-ayu, aku bingung dadine. Iki ngopo to nek rasane dak wong ngene-ngene ngopo to? Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah nduk mengiki awake dhewe sowan ditimbali ana ing dusun Tekil, Desa Glinggang, ya. Praji Mantara, ya. Kecamatan ngendi? Aku ora weruh, Nduk. Ya. Ora apa-apa. Nggih, nuwun kula nuwun wonten ngersanipun Bapak Tony telasan keluarga. Iya. Iki acarane ya kuwi apa acarane, Mak? Syukuran. Iki tak wacane dhisik iki ana uleme. Iya. Iki syukuran khitanan. Iya. Supit. Iya. Panjenenganipun
Nak Mas Dito, yo. Jenengane iki nama lengkape iki yo, iki meng tulise meng Dito, yo. Ora popo sak anane, heeh. Putra saking Bapa Toni juragane Kayu, yo. Kalian putranipun Ibu Dian Kiki, yo yo. Saking Tekil Linggang, yo. Pracimantoro Wonogiri, wo yo. Kecamatane Pracimantoro, yo. Kabupatene Wonogiri, yo. Wes muga-muga nak Mas Dito sing dina sak mengko wis diislamake tegese wis nglakoni sunah Rasul, yo. Wis diresiki regete, yo. Muga-muga iso dadi bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Yo iki yo pancen panyuwunane lakone lampane wisanggeni lahir yo nyocoke karo kanan bocahe. Nek wisanggeni lahir iki alure bocahe kok iki gleleng ning muga-muga teks sing tak suwun iki bocahe aja dadi gleleng. Yo amin. Heeh nduk yo. Donga terbaik yo. Muga-muga karo wong tuwa saya ngabekti yo. Saya tekun nanggone ngelakoni ibadah sholat limang wektu kuwi utama lha ya mergo nek wis supet ki sholat kuwi pancen kudu ngibadah kuwi pancen kudu di tingkatke haan lho kuwi pancen kudu kuwi nomor siji butas nek supet kuwi ya saya ngabekti karo wong tua nek dikandani karo wong tuane ora bentak ya pokoke donga terbaik kanggo nak Mas Dito ya jeneng lengkape sapa lali aku mau diomongi jane iki tulisane ning Dito ngoten ya ora apa-apa heeh kitan iku sunah mungguing pria lan kautaman mungguing wanita ya iki ana hadis riwayat At-Tabrani ya ya matur nuwun sanget ha nah, iki ana sing kudu diaturke matur suwune ya kowe sepisan penanggung jawab dusun iki bapak jliteng tulisane jliteng sapa kuwi kepala dusun Pak Sugeng ya kuwi Pak Lurah ya kepala desa iki tulisane dusun ya kuwi Pak Lurah Pak Sugeng ya angka loro ketuane ketua apa iki panitia apa-apa iki ketua RT oh ya RT ne ketua RW ne Bapak Paidi RW ya engko loro Bapak Misdi RT 02 engko tiga Bapak Marjuki RT 01 ya terus iki ana RW 01 Pak Paidi RT 01 Pak Marjuki oh ya kuwi kepiye mbuh iki tulisane ngene tak wacane ngene wae oh ya ya sangka loro Karang Taruna Manunggal Dusun Tekil ya angka telu kepala desa Glinggang Bapak Gunarto segenap warga masyarakat khusus RT 02 RW 01 Tekil Glinggang Pracimantoro ya matur nuwun sanget nah ya sing ketelu sing kepapat keluarga ingkang hamengku gati Ibu Dian Kiki Mardiana ya Bu Kiki Mardiana kalian keluarga besar Bapak Toni oh ya Ngebabinsa Desa Glinggang Polsek Pracimantoro lan Hansip Dusun Tekil ya wis sedaya kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget ingkang tanpa pindhan awit adicara wonten ing dalu punika lan adicara iki hari-hari sebelumnya ya iki ewoh kok nduk geden heeh geden ya pancen luar biasa tenan lha ya iki bengi iki nganti waranggana cacah jirolu patmo 6 rolas ya kok rolas piye to rolas iki nduk kok ya diitung neh to heeh ya jiro lu patmo 6 tu walu songo 10 11 rolas oke ndok oh ya oke rameng rolas lah ya iki seko kayangan kabeh seko kayangan titi sing bedoro guru tangannya sedakep ini iya ngawur orang nasing sirahi telu barang
Ya. Mengiki nganti waranggono cacah 6. Ya. Ditepangake saka sing pinggir kono dhewe. Ya. Sing paling sepuh kuwi ana Ibu Rosbandi. Ya tu. Kuwi. Kuwi iki mbahmu dhewe. Ma apa? Tadi aku lamun. Ya. Oh iki Putri Nil Sudarti. Wah ya Putri Nil Sudarti. Ya. Terus mengetan. Iki mengetan ana Ibu Liliawati saka ngelebak nek Putri Nil mau saka Jeruk Legi sing tinggal di Jakarta. Oh ya ning saiki ning kene. Ning kene kok Jeruk. Lah ya. Mengetan ana Bu Tarni Woro Sutarni. Ya saka ngelebak ngelipar Gunung Kidul. Ya katungan. Heeh kuwi tangga dhewe. Ya. Mengetan nek ana Bu Tia kuwi garwane Pak Wariso saka Ngrandusari Watu Sigar Ngawen Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Ya sak donya. Ya terus mengetan ana Mbak Niken Sarintem. Kudu kuwi Mbak Niken Sarintem. Lah sapa Mbak Niken Asia saka ngendi? Lah mbuh teko ana dhewe. Kuwi Mbak Niken Asia saka Semen. Oh ya. Saka Semen, heeh. Terus sing etan dhewe iki kok aku kaya urung tau weruh. Mosok wis tau weruh nadyan ming liwat HP. Ya. Ning ora pangling iki kaya mbuh sapa ya. Gandeng urung padha tepang kon tetepangan dhewe. Heeh, yo dicekel mike. Mik. Mik. Aku ora iso ngomong mik. Yo. Mi. Ya. Enggak tetep pangan. Bojone sing gender jare. Ajeng mi napa? Wah. Klampun beto. Oh, nggih pun. Nek mengke kula imbuh meleh. Enggak. Oh, sing kempul wis lekas edan. Edan wae kendhisik kok edane kae. Ya. Yo, sinten Mbak asmanipun? Nggih, nderek nepangaken nami kula Via. Oh, Mbak Via, Via, Via Kalen. Via tok ya ora Kalen. Kae nek klunge kelebus. Oh, ya mboten napa-napa. Saking telatah. Saking Patuk. Oh, saking Patuk. Oh, alah ya ming cerak karo gunaku. Ya. Mbrangkang kuwi tekan nduk nek gelem. Lah ya. Lah ya nek gelem mbrangkang kuwi tekan nek gelem ya. Iya, nih matur sembah nuwun Mbak Via. Heeh. Bengi ana bintang tamune cacah telu. Lah ndi sing siji? Dalam perjalanan. Iya. Lagi ketoprak ning Bedoyo. Lah sapa? Wis ora usah disebut wong kaya teko dhewe. Ya. Ki ana Mbak Elisa Urkarus Alaso karo Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya, dikon jumeneng sepoti. Heeh, jumeneng. Tutuk, tutuk, tutuk. Pisan nggih. Dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu Mas. Okay. Jusup ketemu lagi. Iya, ketemu lagi kita di Praci. Iya. Di Praci. Iya. Praci Manturu. Mm-mm. Yang kemarin kan kita di Nologaten ya? Masa sih? Iya. Oh iya, Nologaten. Oh iya, Nologaten. Nologaten, yeah. Logat Inggris. Sekarang soan di sini Praci Manturu tempat Bapak Tony. Oh iya, nggih. Enggak pakai ulung. Enggak leh. Ngomong Mbak nggih, karo Mbak Tatin iki. Mosok aku urung dibagekke kok ngono ya kenten. Wilujeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani komplit sisan ya. Ya kurang kuwi berarti. Lah, Tatin Lestari Handayani titot. Oh ya, Tatin Lestari Handayani titot ya. Hati-hati hurufe O karo I cerak. Lah apa? Lah kok nek kleru? Kleru ki rak
kleru dekmu. Yeah. Lah iya toh, bener. Ayo toh. Titot. Ayo titot. Oh, karo isut. Ayo titot ki dekku. Nggih. Nek tik. Iya. Wis rasa sebuke. Ya. Nggih, Sugeng Dalu Mas Yusuf. Nggih, Wilujeng Dalu Mbak Tati Lestariyanti. Ya ni titot. Iya. Oh, iki dalu menika dipun timbali dalang Bapak Tony wonten ing Tekel Glinggang Paracimantoro. Adicara. Adicara syukuran pernikahan anu. Kok pernikahan to? Syukuran khitanan. Ya. Oh, berarti cicine titot mau. Oh ya. Kuwi disu, kuwi disupet ngoten lho. Nek jenengan pun dereng. Kula pun kula. Ampun ta. Tak kira nek urung. Kula pun sing delok. Ora meneh to ora seminggu pisan. Hasile saya hasile. Pun saya tak. Pun saya lah. Mulak tu, wes supet mergane supet tak. Kita langsung berdua. Biasanya ni si langsung loro wani. Wah, kurang lah si kurang lah. Kurang tak? Kurang lah. Oleh cah cilik ni kok ya. Gentel baik lah. Ya, wes ngono ki malah HP. Langke. Cop lo to blak kotang. Wah, blak kotang terus tegang anu terus terang. Apa yang mau? Terus terang aku. Aku muni terus terang anu. Lah, uduk. Lah opo? Sing pertama mau ora ngono. Ayo sasar susur ya wajar kok. Mau piye jane di anu, alon-alon blak. Blak kotang terus terang. Ya, aku dengarnya bukan itu. Lah apa? Blak kotang terus tegang. Ya ya wi mau ngono. Aku wong sasar susur wajar ya. Di salam-salam Mbak Tati le bali sak kagem para warga. Tekel Glinggang. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya mawon. Mugi-mugi engkang rawuh wonten mriki. Sugeng ningali wingit wacucalipun menika Dek Yusuf. Wacucal. Nggih. Lan derek mangayu bagya untuk Dek Dito, anak Anung Andito. Dawane jane sapa to? Mbah sapa? Dito sapa Mas? Dito sapa? Kula lali kok nggih anak kula. Lha piye to? Ya wis sampeyan. Rafael Anandito. Rafael Anandito. Oh, ya. Muga-muga bisa dadi bocah ingkang saged mikul dhuwur. Mikul dhuwur mendem jero. Beneng ke wae. Aku nek Alisa ngomong ngono iku kudu digatekke, rasa diganggu, aja diganggu. Ayo. Ya iki jawane lho aku mencari kosakata. Ya, sak metumu. Mik apa mikul dede? Mikul apa? Jero. Mikul jero mendem dhuwur. Kebalik. Hah? Wis jeneng iki wae ora apa-apa. Salah iki biasane diwolak-walik ya oke kok. Mugi migo, mugi-mugi saged bekti marang wong tua piyayi sepuhipun. Amin. Lan saged migunani dumrap nusulan bungsu. Amin. Amin. Dadi sukses lancar rezekine sesuk genten ngeragati wong tuane ya toh. Amin. Amin. Disuwun mancen kaya ngono. Ya ngono wis. Kan dong akhir ah. Ya aku padha kowe ngono ki bae. Lah ya nunut. Kok nunut? Adek nek nguyuh wae dhewe-dhewe kok kowe ndongane nunut. Nguyuh ya dhewe aku ning kamar mandi dhewe, kowe ning kamar mandi dhewe nek ndonga ya ngono. Nek ndonga iki kan kowe wis kabeh to. Kan rima wis tak sebut kabeh lah aku ndongake piye? Ya apa liyane kan ya akeh. Oh ya. Kagem Mas Dito, tapi wis mari kita ya. Iya. Kagem Mas Dito selamat menempuh bentuk yang baru. Iya. Bener. Lek nggunake sesuk sing ati-ati. Aja kaya wiyaga iki lho. Emang piye nek wiyaga? Sing ngendang iki lho nakal banget e. Oh, nah. Kayak kenal karo sing ngendang ya. Kenal lah iki kakak kelasku. Sing ngempul kaya saya nakal kaya. Oh, akeh luwih nakal kae. Ya iya luwih nakal. Iya. Pak Ipung. Pak Ipung ya. Nggih, pokoke doane yang terbaik buat Mas Dito. Nggih, matur sembah nuwun. Lah aku ya saya pahit nek kuwi. Ya, nggih, menika sampun mendoakan. Biasane njuk mbukak swasana engko sak tembang ngono ta. Bengong karo ngenteni Mbah Waloyo niki. Kok Waloyo ten pundi ta? Kedo Pranteng Bedoyo. Berarti kedo beling. Nggih, dobel. Sonane entek jare kok menika. Ah, alasan iki senengane ngono. Nggih, jan ngoten niku kuwi kok panggih kula nggih. Mugi-mugi ya wis. Tekan ngene kok mari. Iya. Dibuka sinom Parijoto. Ya, Mbak Elisa karo Mbak Tatin Lestari Handayani titrot. Ya. Tatin
titrat beres aja aku tawa-tawa. Oh iya, tak titrat. Boleh milih tetep bangane si Lestari Handayani, po? Hah? Boleh milih tetotnya bangane si Lestari Handayani. Ya kan, Tatin Lestari Handayani wis jenengan weh. Tapi kan ampe Lestari Handayani nih, titot apa arti nih? Titot ini nama panggilan waktu kecil. Oh, tak kira. Ojo ngertek ke liane. Oh, duduk. Enggak ada. Tak kira versi gede apa? Titot. Kamu apa aku? Pingsu tah? Aku pingsu ini ya. Dia permawon ya. Ya Mbak Tatin sik sing gedhe sik. Nggih, sing gedhe sik terus kok cilik. Biasane cilik terus gedhe. Iya ta. Lah bener gedhe dulu lagi kecil apa cara kecil urutane dulu lagi cilik saya gedhe saya gedhe ngoten lho. Oh, ya kaya simpingan iki lho ya. Nah, iki cilik saya gedhe. Nek jenengan iki ukurane lagi pas apa? Sedengan nih. Oh sedengan, iya. Sedengan orang apa-apa. Kok yuk bareng ini gede? Orang mesti. Kok orang mesti? Jenengnya jari umurnya ini saya gede ngono loh. Oh lah iya itu manut perkembangan zaman. Iya. Iya. Nana. Lagi tengah 11 yo. Lah ya kok cepet banget kasihan limbuan jam 10 to. Biasane limbuan setengah 11, jam 11. Yo yo anut ilining banyu. Oh, hah? Ngendi banyune? Iki sajake rasa ndawake kok soalnya dadi kecepetan. Lah yo sih ora apa-apa. Iso ndawake iso. Lah untung aku sengan kene. Nah, nek patokane jam 11 piye jil mau? Lah aku Mbah Waluyo patokane jam 11 niki. Oh alah. Ya sinom sinam sinom sik ya. Enggak. Jujur li apa? Ngerti rasu jujur li? Jujur li itu bahasa Jaksel ya? Iya jujur li. Aku tuh kagum gitu loh. Sama? Sama adek Yusuf ini. Kenapa? Karena dia kan isi cilik ya. Iya isi. Tapi pikirannya gede ngono loh. Dia tuh bakat banget dari dalam ngono loh mumpuni. Dari aku ki bombong. Bombong manah kula ngono lho. Mung mongkok bonggo. Mergane ana bocah ning iso nguri-nguri kabudayan Jawi. Kabudayan Jawi kaya ngene iki, ngono to. Mongkok benontone akeh banget lho kae lho yeah. tekan kono parkire ra sedeng. Sedeng. Ya. Penonton juga enggak bisa dihitung kok malam ini. Hah? Gak iso dihitung ya? Lah edan mau ngitungi penonton. Lah iya ra iso saiki drijine mung 20 piye le ngitung. Mongko wis ke 20. Nah iya. Iya kabeh banget. Saiki Mas Yusuf iki ya daftare jadwale. Kowe. Edan tenan. Sesuk sekolahmu yo piye le ngono kuwi? Bolos. Sekolah ora? Bolos. Tutok gundule wae nek bolos sih ngawur. Mayang yo mayang ning sekolah juga utama. Nah, oh. Nek pelajaran turu ora masalah.
Oh ngono. Tebakate pancen mayang berarti ora apa-apa. Gurune iso maklum kali. Maklum ya. Nek kira-kira Mas Dito apa ya cita-citane ya? Sesok neruske bapak ya. Bakul kayu ya. Juragan. Juragan, juragan kayu. Ya sesok berarti munggah meneh lah dadi juragan anu apa jenenge? Etalase. Mebel, mebel. Mebel ya. Fur apa? Furnitur. Furnitur. Ngono. Furnitur apa furniture? Hah? Furniture, furniture. Yes, kuwi. Aja njuk bakul kayu njuk munggah tadi bakul godhong. Mbah Walu ya. Lah kuwi Mbah Walu ya. Iya. Ga. Kapati liyane ngono ki Bapak Tone ki ya paring sih kawelasan karo kalih kula. Oh. Napa? Nggo ngomah nika diparingi cendhela. Iya. Jenengan ta? Nggih, kula. Tak cendhela. Nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun sanget Bapak Tone ya. Njaluk lho, Sa. Aku ya nek kowe cendhela. Mas Yusuf cendhela kok kowe apa? Aku njaluk cerobong asap lah ya. Kok cerobong asap? Iya lho. Lah yo. Nggo ngopo niku? Nggo ngepul-ngepul, nggo anget-anget no lho. Aku gampang kademen kan ora duwe lemak no. Oh nek aku njaluk dipan wae ya. Kan njaluk dipan. Ning kudu sing kuat. Wah, nek ora kuat. Lah jeplos. Eh, nece. Pak kempet wae engko. Ah, kempet genting aku obah sithik. Iso obah piye? Iso. Oh, iso ta? Delok obahmu kaya apa? Oh, ngono. Nah, dikempet gampang obah. Nek iki nekat e dalange dikempet ya gelem wae. Nek biasane kudune iki ora gelem lho. Mas selenggarake ya. Oh ya wis apik kowe apik le. Ya. Pinepsi yang jajal. Ya ya cukup. Jajal ya. Dikorke. Bareng orang Mas Yusuf. Bareng mawon, bareng. Karo jenengan ya. Emoh kula. Lah ngapa? Kula kula ora iso. Ha, oh, sih. Ji, ji, ro, lo, ya. Hey!
sampun mereka sinam sampun kepon pinangkani. Iya. Karung enteni Mbah Waloyo ki agi minangkani pamundutan yo seko sopo. Iki ana seko kanca dolan yo. Kanca nongkrong sopo Mas B yo. Mas Bayu yo seko jeruk legi kono. Heeh. Njaluk lali janjine dijae pongke Mbak Tatin khusus nggo Mas B. Ya ngono. Ya nyarah. Sesuk tak tagih. Kok sesuk? Ya saiki no. Lah ya urung ana kaya niki dereng enten amplop Mas. Nek dadi dalange kudu tanggung jawab lho. Nggih, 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 nggih. Ayo ngono kuwi. Nah, buka nek. Apa dikira wedi? Dikira wani, ndek ndi? Ndang buka ndekmu. Enggak sih kan. Mbakku iki ya tegel wi bocah lho. Heh, iki DP. Oh, lah pira dong, pira? Donge ya meng 100 niku aku. Lah kok DP? Lah engke. Berarti punjul no. Punjul. Lah ndi punjule? Lah niki. Besok. Cah cilik malah pinter e lenjang. Lah niki kan diitung to, nole 0 4 5. Heeh. 6 8 9 10 nol enten 10 11 12 13 14 15 niki kathah nol empunan niku pun. Mun gak dipinangkani ndak kula diantemi wonge mengke mengke. Wonge sing endi to jane? Wonge enten ngomah. Wah alah lah. Nang omah. Kira nek nang kene tak kon rene yo. Iya ora arep dikempit. Yo kabeh-kabeh kok dikempit. Senengan yang udah dikempet. Ada senengan lo. Iya. Galak. Dipinangani. Dipinangani mumpung si sansing pelok. Yeah. Oh nggih, kalih Mbak Tatin to, lakung ko. Ngasuh. Ngenteni sawer randeng berikutnya lo. Iya. Weh, kok ya arep njaluk sawer ta? Sing liyane aku nek karo cah cilik ra tegel. Ning ku tak golekke lah saweran online lo. Saiki kan wis usum kok ngono to. Apa Pak Toni mosok ya ora nyawer yo kebanget. Tentu, Pak. Pak Toni. Dito lo, nanti ya nyalain Mbak Elisa ya. Aku tak rono joget. Wis arep di. Jos. Waduh. Wis dibujuk Betari Durga. Wis dibujuk Betari Durga. Endi sing Durga endi? Iki ta. Ben karepmu Durga Durga ya ben diundang rene kok. Dikletak wis ha. Hooh, tak ing yo. Nesu. Aja ngono. Nggih minangkani pamundutan saking sapa? Mas B. Mas B. Iya. Nadianto nang omah. Nomere nang ngonomu ya? Iya. Heeh, nomer kene. Kok madhep rene iki kaya ngono sih? Iya. Lek mau madhep rene iki lho kok sak awake ngene. Nek biasane mesti sirahe tok ngene. Ngene kenger gulune. Ya kabeh wae berarti kabeh. Heeh. Ngono kuwi. Kok wae ya. Ngagem bawa mboten? Bawa, bawa. Ngece suwe ngenteni Mbah Waluyo tekane jam 11. Nek jam 11 ora tekan ku tekan kita antemi. Ya sel ngono nek teko tenan piye? Aja ngono. Ora wani kok karo wong tuwa ya. Nah, Mbah Wani. Tina Jos, ajos wae. Ngopo pengen tak suarani? Moh atos kok. Eh, nek ra atos ya piye? Ya nek swara iki sing alus. Ya kan delok mungsuhe. Ya mungsuhe cilik ngono ngene iki ya menyesuaikan lho. Nah nek mungsuhe cilik piye? Apike atos wa? Apike ora usah disuarani wae. Baten. Oh, dalange njaluk kon nyikut ngono. Ya nyikut genti kok. Orang ini ki corong Mbah Waluyo saya ngarani kandel tipis. Kandel tipis. Duit munggah tipis, mutunya kandel. Nek ngono aku kata Ebi. Kandel kabeh kok. Tawro ye. Wah,
Mone kandel kabeh. Ana yang tipis ya. Dompete. Dompete iya bener. Mulane aku nyambut kirine ben dompete kandel. Langge. Terus dito gitu lho. Ya. Anane picara sa maya pinter golek alasan aja seneng ya ora aku. Wah, seneng suarane ora seneng ngono. Wis nek seneng wonge ngopo? Ora ngopo-ngopo. Entuk lho seneng. Seneng ora? Mboten ora seneng kula. Lah senenge sing kaya sapa? Senenge sing ora ngono kuwi. Sing piye? Sing piye? Sing liyane kuwi. Kaya piye? Yo ora apa-apa. Walah, tipemu ngono kuwi. Dadi nek kaya aku ora seneng. Mboten kok ya. Lah ngopo mergane? Alasanmu apa? Mboten apa-apa, kabotan. Nek masalah kabutan ki iso disiasati. Kabutan raket ngono lho. Lah iya disiasati ya iso. Emah aku ra pengen. Anyane ayane. Menek nggondong kono ra gatuk. Eh arep menek nanti. Mbah. Menek gunung. Gunung endi? Merapi, Semeru, oke, Sindoro, orang. Oh, dalangnya pancen ya, cilik ning. Gede. Gede. Kendel ya, Le. Saiki rada kendel wis en. Biyen pertama kali ketemu rawani omong. Arep dikempet ta, Mah. Lho penak lho dikempet ki. Lah bareng tak pikir-pikir, mencanane tak pikir-pikir iya, kempet ku koyo medeni, saiki koyo gelem aku. Cidane gelem ora? Wis rasa. Ya. Ngandarendir. Angenduko. Aku wis ora perso. Kopi susu aja. Kopi susu ki bingungke lho. Lah piye ta? Kopine ngejak melek, susune ngejak turu. Susune sapa? Gon kopi niku lho. Masa ta? Nggih. Lah kan nek kopi susu wis dicampur. Lah kan kopi kan mengandung kafein sing bisa menyebabkan mata itu melek. Heeh. Lah nek dicampuri susu, lah susu kan mengandung zat apa ngono sing iso marai ngantuk. Kalian ngombe kopi susu, ada pitet sih saya. Berarti
Mas susu nek rasa bubuk, mik susu. Ya, itu. Susune sapa? Sasetan kok ya. Ayo bener sasetan kok ya. Ana ngono kuwi emoh. Lanjut ya. Ya, lanjut. Yo. Cencane kowe ninggal. Tintake ngono lho lanjut ya. Oh lanjut. Kok dadi kemayu to? Lah amor amor sinden. Oh dadi kemayu ngono ta. Yo. Lanjut ya. Lanjut. Cencane kowe ning Janjine requeste Mas B. Nggih. Makasih. Sama-sama. Walik Slendro, Nduk. Ya. Mbak Elisa jumeneng, ya. Ki ana pamundutan saka panjenengane Pak Lurah, ya. Lurah Jelitreng jare. Ya, Pak Sugeng apa sapa jeneng asline. Mbah ning ngomong raku ngonek nyebut aku Jelitreng ya no. Wow. Dari siapa Pak? Dari Kesol Jeliteng. Dari dari Pak Lurah Jelitreng ya. Oh ceh pundi tapi ya ini pun bukan munggah baik Pak Jeliteng kakangku. Wah wow, Jelitreng kakangku Kresnoy Kresno. Anu nyuwun apa pamundhutanipun? Ngersaken podhang kuning. Manuk. Manuk, ya. Dibawani. Nggih, niki mboten munggah mriki. Wonten nginggil pepanggunganipun. Diaturi wae. Dasipun desa. Mriki desa pundi mau Tekil. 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 Ya, diaturi mawon. Pak Lurah. Pak Lurah, how are you? Pak Jeliteng.
Wah, ledeng kakangku. Kok ledeng toh? Ledeng. Hah? Ledeng. Oh, ledeng. Yeah. Jene keri. Mana toh? Ha, sini lo, Pak. Naik ya, sini, Pak. Duduk. Iki nek nyelok jlitenge wanine pira. Lah tadi kata jlite asline panjenengan asmanipun sinten? Mriko sinten kula sinten? Lah iki lho ora nanggapi bingung aku malah. Lah iki jenengan mumet kok. Sopo panjenengan ngaku sapa jenengmu? Jenengku Ki Lurah Sugeng. Oh, Sugeng. Sugeng Dalu napa Sugeng Enjang? Nek ngendikane Mas Dalang niku Sugeng niku anune ageng matur mawon. Sune apa? Suweng, suwengnya akeng. Mau bawa sama aku duet ki buah sing kaya anggur. Apa? Duet ki buah sing kaya anggur. Bukan. Lah, itu duet. Duet itu nek duet kuwi nek ngendikane Mbah Kato sing prajin niku mboten pareng di persani. Oh, mboten pareng di persani. Lah kok dudu cawet. Oh, lah iki. Ketomeli. Iki duet, ini duet. Ini apa berduane duet. Duet. Oh, dua. Dua orang. Lah kene bakal tau aja ngate engko ndelok duit lho. Ayo pasuke di persani kathah niki tiyangipun 1700 tambah 1700 wo nek ning kene ra kene dibeyak. 3400. Oh, banyak to. Lah kok sing sing mulih sapa? Lah digawe tak sae. Dak berdua ya, kula riyen terus panjenengan terus kula terus panjenengan terus panjenengan terus panjenengan. Sak isa-isane ngoten iki. Lho kok akeh panjenengane? Yo. Nadian wujud demo kleru beksi ana jak nyingkar nyingkure lho arek gubuk wae nek di bojo kok ngene iki ora kober iki ya. Apa ora kober opo? Ora kober golek makan ning kene ngoten wae. Sopi swanteni pon jleteng kakangku. Aku nek kon bawa kon buka mboten iso. Mboten saged. Mboten iso. Oh, reklamasi saged. Soale pripun? Lah kok bayaran sampean lah kok kurang. Dono driyah niki. Oh, ngaten. Kan ngetokne nek panjenengan biayi budaya lah yo gleleng setek no. Iki tak protes. Nek budaya mboten. Budaya. Oh, budaya. Budaya. Biayi budaya. Berarti niku ping kula salewang. Aduh, ampun bodhek sing bodhek nika mawon. Ya. Alus manis nang semake artine napa jleting kakangku janjane ireng manis tur nyenengake. Oh, asline niku cakepanipun. Iya. Ireng manis les rasido kuning no. Lha nek kuning mengke sing ireng niku selete.
Terus? Selet ireng apa? Wang katon manis iku. Apa? Ibo bunga yang katon selirane iku. Apa mau? Apa mau? Selet ireng. Apa? Apa? Sing niku manuke niku kuning. Manuke sapa iki? Podange. Oh, podange. Apa mau? Sik ireng mau. Selet. Sel. Itulah. Wasawingga Sange nonton dawuh. Wah, kula nggih pitados nek piyayi putri gadah swanten ingkang ngados ngaten menika wis pokoke turu seminggu wis tetep mangan iki ngoten. Iya. Lah piye, Pak? Lah panjenengan pun gadah kerwo dereng. Dereng. Kula dereng. Golek sing iso menehi pangan kula niku. Ngoten. Nggih, wong kula seminggu niku rengginan sak lodong. Lah saniki kula pados karwo ingkang sakit makan iku lho nek jenengan gelem makan iku lho nggih. Wula kala jono akeh ngono aku. Cak kala jono yo. Mana turu nang kandang. Golek isi podang ayo jenar. Yo. Nononon. Ibu bunga ing hatiku. Kapan enak wong lah. Tak ngono lho, ket mau tak tunggu ben iso nyuwanteni. Bokmu aja nesu lho bokmu. Lagi-lagi enggak? Tandono, mosok pisan yo pindho. Kersane marek 50 munggah kuwi nek kon pindho tak kira wis ora mampu nek ngene. Nyanding bisa dadi tombo. SKS iku 100, berarti rong SKS iki 200. Kulo kan ngajari ngandani niki wae 200.000, Pak. Taun 2022 sak SKS niku 180. 180? Nggih. Berarti 300 nggih to. Sing 350 pun kulo transfer. Lah iki kurang 10.000. Oh, siap. Ditransfer ngene sinten, Dek Yusuf? Ya Lisa, Lisa mawon. Tenan yo. Loh, lha jekne mau kan rekeninge wis dingane aku. Oh ya beres, oke. Okay. Esok awan yo. Jelas. Wah, mau kuat kowe. Yo. Esok awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggele isin. Bye.
iki nek koyo ngene kok ora medhutke boyok to Mbah Ri. Nggih, ngapunten Mbak Limbu menika namung nderek mangayu bagyo anggenipun Bapak Toni sekalian garwa gadai hajat menika ngitakaken putra mugi-mugi rahayu slamet ngantos sak paripurna. Kula sampun rawuh Mbah Waluya menika nggih. Oh sarap ngendang ujug-ujug. Iya, ngendang ora digugu ya, Kak. Iya. Bapak sekong ngendi, Pak? Ditutup. Sekeng pundi, Mbak? Dadak kerah karo bakul kopat tahu. Lah kok iso niku? Lah aku dadak mandek tuku kopat tahu kuwi ditarik pedes mboten, Pak. Lambuh mangan urung aku ya ngono, Pak. Ora ditakoki resake pedes napa mboten ngono lho. Ora takon lah ya pedes mboten, Pak. Lah mangan kuwi urung kok mbuh aku ya ngono. Kalau padu karo nang kamar mandi ngono kuwi aku. Lah, kleru nang nggon kamar mandine wong wedok. Nggih. Terus yang jago itu buta huruf orang tua gak bisa moco ini gue orang wedok karena kebak lho mbak aku dasar gak bisa moco ini rasa serigis ini ya sok tinggal orang wedok aku ya nah iya ya wilujeng dalu mbah walau ya ya wilujeng dalu ngapunten gak kalau rada telat masalah dualannya anu di aspal nah gitu lah di aspal loh iya sindene teng bedingir. Teng bedingir seragame pink. Sing beda dhewe niki ungu dhewe. Iki wis seminggu ra diundui dadi abang apa? Lah nggih. Nggih, Pak. Jadi nggih ampun nesu nggih, Pak. Jadi nggih ngapunten karang ya. Wah, iki mulai nyalep wong nyu ditebon ngantinan. Wah, wis kurang-kurang. Apa-apa donge kula niku mboten mriki lho, Pak. Donge kula niku ten Surabaya. Surabaya niku ulang tahun. Ning abot-abote kula kalih tadi Mas Yusuf nggih matur nuwun sale nek Surabaya kuwi ora diundang dadi tak kira nek enek job rono barengi terus ngebake kene kok aku ngopo ngepakan boyo apa nek Surabaya waduh nggih bengi niki lah nggih bengi niki apa kok ngeneh awan bengi niki acarane syukuran khitanan ya senenge kok kaget khitanan niku kena diarani Perjang Hernowo Supit. Ya. Rejang niku ngiris, her niku banyu, nawa niku dalan. Ngiris dalan banyu. Ngoten ya. Rejang her nawa supit. Sesuk melih niku nek supit ampun meruput-meruput. Sesuk zaman saya maju supit nganggo mesin. Oh, umbah-umbah nganggo mesin. Nggih. Mliwet nganggo mesin. Sesuk iki supit ya ana mesin supit. Oh. Piye niku? Bentuke kaya helm, bolongane pirang-pirang. Miturut gede cili sing arep disubiti. Nah, terus ayo sunatan masal. Wong lumpuk slep. Wes no dokter. Wes kabeh siap. Siap no ceklik no metu wes joko. Ning tanggoku cilaka lho mbiyen. Lah, ayo le percobaan go rayel iki anyar mesine nggih, tetak gratis. Yo. Sepiro nggih, milio sing di sing sedeng nggih. Oh, rada sesak. Ya lagi sedengan slep. Wes duripke ceklik, wes metule. Lho, lah kok entek. Ora mbebayani to men. Anu, mesine iki konslet. Terus dok sing duwe nangis. Entek dokter, tenang wae kowe sik enom, sik ora trukul neh. Ya apa yo iso. Padake kuku. Yo, dikancani Mbak Tatin. Nah, kene nduk Cahayu wes ora tau kepenuk. Ngene. Yo. Woi tadi dah guys, aku anggur ketemu Tati ini rasanya tenan kok. Lah kok iso? Gitu kan. Kuy apa pusing kekokek? Aku kaya bojoku kaya melakunya yang muni ngono. Lah. Nang anggur kepleset tuh. Hei, ini jane apa tau jane, Mbak? Lho bojoku ki lho tak nggo anu bojoku anggar kaya ngono di bojoku mulane aku anggar ngopo-ngopo ngudulanan HP sing isine piye anggar kruku kekok-kek oh bojoku mulai ayo ayo awas lunyu kuwi ora tenan ya kok iso muni ngono ya apane ya kuwi apa kalah karo mercon eh dari mana dari rumah kok le pupuran ngono sih? Ketoprak ya aku main. Ketoprak ya teng bedul. Dadi apa nek ketoprak dadi apa? Dadi buron laron.
Yo biasa orang sini ketoprak yo tuh buku ini. Oh aku liftikan barang. Lo ingin juru barang tak liftik, udah main coba. Bok mau kita odai orang rotong nu tombol. Nenek rotong tak gue bal-balan. Kok nek nganggo lifting, nganggo bedai, nganggo alis lah. Kuwi ora nganggo mah dadi kok demit. Wis malah tak ngenek-ngenekke gatel to ora tau nganggo kuwi dadi gatel tak ngenek-ngenekke malah roe ku rata kabeh. Ketoprak sing mau ya lucu yo nan. Lah piye lucine? Ketoprak u perang jabukane kalah ku nganti guamlane kesel nek abuh ora gelem kalah anggur dua to ora. Kedut tajarane, "Kowe iki kalah ora sudi." Sapa kuwi? Prajurit anyaran. Orang gelem kalah. Muat itu buanting kerana buanting kan saya pokoknya gelut tenan mau gak nengok. Mulai nih jenengan telat tekan beri. Neneng nanti mau niku. Neneng janglat kono. Ujung ketoprak lucu banget kono. Orang tahu latihan gue rasulan ketoprak. Sudah di toprak ini ngati pati ini dukuh. Muat itu kene lah sudah di pati ini RT nih. Orang bardaman tu setengah jam tu menang gue kono. Pak dukuh kemudi. Gue domong. Gue patuh ditudingi tumenggu patuh meneng wae tumenggu patuh niku kleru ora tau latihan ora apik tenan ya wah kule ku guyu nganti ngemoh kaya kloso ta mong Dek Tati Cahayu. Nggih, kose. Gandeng le teko telat, jenengan bareng ketoprak. Iki ana pamundutan ketoprakan. Ngono. Saka Pak Oka Wibowo saka Amsterdam Belanda. Iya, iya. Kepareng akan? Kepareng sangat. Ya niku. Lakone opo? Minak jingga. Oh, dicok wae dicok. Minak jingga. Saya tak bacakan ya. Iya, silahkan monggo. Sip. Pasti ada deh. Ada deh. Iya, ada dong. Dong gedang. Dari ini, dari Kajarta. Nggih, menika menawi saged nyuwun fragmen Minak Jingga Mbah Waluyo yang jadi Waito, Mbak Tatin, puyengannya Mbak Nikan utawi Mbak Tia. Men gayang dalu menika wonten apresiasi saweran 600.000. Rekeninge sinten? Lah iki ra ngono diomongke. Ora diomongke. Nek nang ngono aku ya wis bejaku ya. Oh, ya ora ngono. Piye, Mbak? Ikhlas ora, Mbak? Oh, ikhlas, ikhlas. Iya bapak ingin saking Amsterdam niki nyoba putan gandeng minat sih gue neurat terkong jadi tak timbawan. Mau kiki dinta nikit mau. Oh iya iya oke oke oke. Waitone sopo? Kula. Terus puyeng ade? Nek beten Mbak Vian apa Mbak Niken? Napa asing Lisa nggih? Rapopo? Yes. Lisa. Manut Pak Oka. Oh iya. Oh sopo? Manut Pak Oka sapa siji? Oh Mbak Tia. Ora apa-apa nduk, ku meneng wae to penak-penak. Ayo token kene iki. Ngapa kowe? Gini-gini Cahayu gini. Kowe dadi wis pokoke nek upamane kowe iki wayang wong dadi gunungan, yen pun meneng wae wis. Lha kuwi kompak apik. Oh, gunungan ngono to. Wah, pancene sing gendang nakale ra wis-wis. Sing gendang iki telaten banget. Ha iya, ket biyen lho kuwi. Wiwit kowe waeto iki piyungan. Puyengan. Hah? Waeto puyengan. Iya waeto puyengan. Kok ta? Iya. Heeh. Yen cok lewat piyungan. Ya. Ya ora ngasih kok patok kok minggu. Lah iki ditotok-totok sino. Heh. Lagu gamelan. Heeh lah. Ayo. Totok. Totok. Kata jemblem dayon bapak netol kiyem kowe dayon kowe dayon ya emoh aku dalange kok kok oh, jadi kula lorae aku kepengen ketemu grawaku garwaku heh garwa aku ora iso muni garwa lah kuwi keterucut kene kene dayon bapak netol kiyem iki wis tekan taman ning Blumbungan Blambangan ora iso nek aku muni Blambang iki diajeng wae to puyengan injih iki wae to injih iki puyengan
wong loro ayune padha, wong loro ginuk-ginuk, wong loro ayu-ayu, aku bingung dadine. Iki ngopo to nek rasane dak wong ngene-ngene ngopo to? Minak jenggo iki pincang. Ngene iki. Nek pincang ki mriku ne to? Lah ya ning nek. Mboten mriki ne to? Ora, nek liyane biasa. Ora. Nek arek ngejayuk piye? Ayo ngene. Ngono. Iki lak wis kode. Mboten panjenengan mriku asing ngresake napa to? Kowe iki dadi wanita sengkeran. Wis 3 taun mapan nang Taman Blambangan. Kowe kudu gelem ngladeni Akiyu. Aku. Minak jenggo. Ning kula niku mboten tresna le jenengan niku. Ngene ya nduk Cahayu, ana paribasan, wae den trisen, jailen saiken kailen. Apa basa apa wi? Basa Jerman, wi teng tresna, jalanan saka kulino. Waiten. Piye mah? Waiten. Waiten trisen, jailen saiken kailen. Aku emang basa Jawa di Jerman ke kok. Aku bingung. Jenengan sing pundi? Ngene ya wong ayu, ndi tanganmu? Aduh. Kok ndak kleru rao ager-ager kene. Orang go ager-ager. Lah kuwi. Nek udu. Apa? Udu. Apa wong ayu di tanganmu. Iki. Kowe kok nganggo jam. Lah ben ngerti to. Kowe ora ngestokke dawuhe Pak Guru. Lah pripun? Anak-anak, sekarang ini musimnya nyamuk demam berdarah. Karo gigit itu jam 3 atau jam 10. Kowe aja nganggo jam, nyamuk emen bingung wong ayu. Masa nyamuk arepmu nyokot dadak ndelok jamku, ora ya ora to ya. Mbah. Berarti aku piye? Wes. Kene wong ayu manut karo pon kakang. Yo aku mayu. Aja mah mongko nak tak cacahke kalonjono. Kula ki mboten purun lho, Mbah. Tenan kepenak aja, Mbah. Aku. Lah pripun? Adipati ing Blambangan minak jingga. Adipati. Adipati minak jingga ngoten. Kula mboten purun le jenengan si Adipati. Kok apa wong aku gelem kok kowe ora gelem. Ngene ya wong ayu. Lah kok bathuke barang iki bathuke. Kowe kok iki ditemani iki aku yu kok ngene saya gila nih to. Wong mau gur biasa ngene kok dadi ngelet barang saya. Saya suwe iki saya kepiye ngono lho. Lah ya aku wedi aja ngono to. Bathuke boyengan atos. Jenenge bathuk ya atos masak ya empuk. Ana bathuk sing empuk. Apa? Bathuk abuh. Ya ora ana. Murah. Ampun ngaten iku ta Kang Mas Adipati. Adipati ampun. Iki nek manggon ngene iki kaya minak jenggo keceblok. Eh penting mriku mawon keceblok mboten napa-napa kancinge mboten mriki. Ora iso, aku kudu cedhak karo kowe wong ayu. Kene wong ayu. Waduh karo pon kakang. Waduh. Kowe manut karo pon kakang. Wis to, manut. Jenengan mau keceblok piyambak mawon mboten sah. Ejak kula. Iki modene tenan iki yu. Ya wis, kowe mapano wae, mapano ora apa-apa. Lah kok nek dadi kepiye iki? Ya ora tau jawab. Kene pitik kanker duyak-yak anger ketanggor gek gedepek. Kok kaya pitik. Manut ya wong ayu. Mbe. Mbe mu bang. Apa? Lambemu abang. Heeh. Rong mungir. Apa kowe? Mumbangir. Terus. Kulitmu ning. Weh. Kulitmu kuning kok. Ha. Mbutmu ireng. Apa tuh? Rambutmu ireng. Terus? Sumurung. Suweng muloro. Suweng nang kene. Kok mau dudi endi? Aku ora kuat munggah tekan gugur semen. Ya mau masak apa didenge ra kuat lho. Sing ditengetke ya ngono kok. Ngono bali model tengret. Minak jenggo ngatret. RR. Ya aku panjenengan ajeng nyuwun apa ta Adipati? Aku laden ana wong as. Ayo. Wong, aku ki wong kidul kono. Nek muni bayem ki basem. Muni bayung ya basung. Nek muni ayu,
cantik monggo. Wah jenengan niku sampun kula anu dharanipun sampun kula cawisaken. Menawi ajeng dahar nggih monggo dahar. Aku ajeng mi nggih monggo mi. Maksudnya? Kuwi sing tak. Kosong to maksudnya sampun kula sediakaken ten gelas. Tak ten gelas. Kan kok marmut. Pare ngono kuwi ta. Aku bareng kowe muni mi cangkem kowe badhe wi. Maksud kula menika mik wonten gelas ngenten lho Adipati. Ya ya arep nang gelas apa lambene ora diubahke wong nek mingkem rak yo malah ngrujuk irung. Jadi menika sampun kula cawisaken. Neng menawi menawi ajeng nyuwun liyane kula mboten saged. Aku ora njaluk apa-apa. Kowe njaluk aku tok labeni ora ketang pirang menit. Aku seneng wong ayu. Nyuwun ngapunten kula mboten. Kula mbok tak mriku lho. Kowe neng kono wae. Lah pripun to? Wong loro nglumpuk jejer. Jejer wong ayu. Kon jejer, kon jejer. Pripun? Kepenak lingkung ayai. Keseling ku ngayani ki nyot duit ngono ki ra. Nek nyo yo nganggo tangan nyo kok nganggo. Duitku tak gembel jupuk dhewe. Wong kok ngeyel diomongi. Wong kok ngeyel. Kowe kepengin. Eh, kok sapa-sapa ra ditubruk. Kene wae. Iki kok eneng penonton warang wedi. Lah jenengan ngawur kok yo. Eh, ajeng napa? Gur dehe. Ngedehe kok nganti kaya ngonten lho. Aku ki adipati ning seniman. Dadi aku ki ngopo-ngopo nganggo irama, mlaku we kaya ngidak ketruk kenong. Lah piye? Ambek aku we kaya rebab. Loro napas. Ayo. Mboten sang ngangge nembe. Ayo. Haning bareng. Kowe piye carane ngono kowe? Aku kok ojose wedi to iki. Ampun sembrono lho Adipati, ampun sembrono menika. Adik kula kaliyan kula ngajeng. Liwat. Wedi kok. Rasa liwat. Rasa liwat Dik, rasa liwat. Lah wong sing sik kewe mek ngene lah aku piye jare? Kalian rene. Ayo gek lewat to. Manut takson pundhut. Jangan. Aku marang sliramu ora iso diporo telu ming diporo loro ing antarane you and I wong ayu ai ran ai ne sakmono netra kocak lendre Bye.
ayu tak upama ake yen to kowe banyu aku telese yen to kowe geni aku panase yen to kowe anglo aku carete yen kowe jaran aku sing nukok ke pakan ayu. Oh tu kowe jane nek jaran ki ditumpaki ki ditumpaki kene saiki gelem ya. Pon, nek jaran menika dipun tumpaki. Iya. Pon mboten kiat to. Wis bali suarane. Wis bali suarane. Bali ning suwung. Ada sar putra nyona. Palendra. Bang Ijo ning kadipaten kowe kawulaku nek ora manut karo aku klakon tak tugel gulumu sebab kowe iki wanita sengkeraku wong ayu manuta ya wong ayu aku kasar iso alus iso ngono arep mbuktekke kasarku apa alusku wong ayu aja meneng wae kowe ngomong kowe suwe marake gregeten karo aku wong ayu kula nggih gregeten e kalih jenengan kaya kowe arep tak kletrak kletrak aklapa penggalian kanthi wening wong ayu wong urip ning ngalan donya sing diupadi apa ya mung kesenengan kamulyan mongko wong urip disenenge yen sugih bondo lan sugih harta kaya dene adipati minak jiwa nyon yo ngayu manuta gelem ora gelem ta kula poran kalian panjenengan larang ngono kula ping kula kan ngelak pengen mi kula dipendet ke teh niku lho ming jaluk teh kepenak banget aja ming teh apa wae tak pundutke aku tresno lahir batin kelawan siram antine ana kene tak pundut teh wong ayu iki wau kethopran pamundutane sinten aku iki njupuk ke wedan bojo wis rampung wis lunga ora undlap undlup iki nek ngono tak ombene dhewe ha telek nggih matur nuwun tak ambe lho apa tak boten duplak putu. Aneh-aneh tenane. Nggih, mbok cingakan, mbok cange. Nggih, mbok cange kok mbok cingak. Nggih. Niki mau pamundutane sinten, Mbah? Saking Amsterdam napa ngaten. Saking Amsterdam. Enten transferane 6 juta. Heeh. 600. Lah ya nulih kodanan siji. Nggih. Oh, ada request. Ada lagi? Di sini juga ada ini. Siapa yang kirim pesan siapa? Gatot Jatayu bukan? Bukan ini. Oh, jangan dari dulu berarti. Kustiming di WA saking Sulistyo Serang Banten Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu ki. Kula nyuwun podhang kuning wo sampun. Ya, podhang kuning wis. Dipun nyanyekke. Apa tindih ra kuwi?
Dalam? Ono tindih ya ora? Ada, nyawer 250. Wah, berarti mau nggo aku ta? Transfer nggih kula kok niku. Wah. Wong sing ngersake sing digersake niku Mbak Tatin sing oh, sing ayu tambah lemu lho. Ya ngono. Berarti engko Mbak Tatin 100 aku 100 lha le minangkani nyanyi mau aku. Lah lene kan sing iki kelakonane sinden gelut karo dalang. Ora apa-apa. Sinten mele Mas Dalang? Nah iki enten assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, ini saya penggemar Mas Dalang Yusuf. Badhe request sesi deman nyawer 500 benjang transfernya. Oh nggih, mboten napa-napa. Soalnya posisi di Taiwan kuwi ya ora apa-apa. Waduh sarumen. Lah apa to? Seneng negara kok jiji men. Lah kok iso? Mbok roti wan ngopo. Lah kok roti roti ra ngrum dadi Taiwan. Lah ya ning ya aja dublakake ngono kuwi kok. Ora bloko menyetak kowe. Ayo. Ya. Lagu apa? Sesi deman niku wonten request to? Iya, ini dari Mas Rino Bekasi. Nggih. Nyuwun rujak jeruk kajenge digambyongke Mbak Tatin ingkang nyekar Mbak Elisa. Mangke transfer 500.000 via Pak Gatot Jatayu. Oh, nggih. Sekalian ya. Dari Mister Profit. Wah. Profit terus iki. Minta rujak jeruk pokoknya Mbak Tatin kudu joget. Iya. Oh, aku tuh joget di transfer. Aku rapalan dulu yang narkon joget malah ngerapalan, nek rapalan nek men men ape jogetane. Anu, Mbak Cange, nggih. Tatin niku selain penyanyi juga penyinden, juga yeah. Penyanyi dangdut. Wah, nek jugo yang dangdut itu tenan lho goyang ning endi jenenge Praci ngono bokonge iso tekan Klaten. Kok iso? Lah saking pintere. Oh. Dadi narep mulih dadak ning Klaten goleki bokong. Ya. Ayo. Nyirap rujak jeruk riyen. Napa? Sama Elisa berarti ya? Oke, okay. Yeah, sama Elisa. Ya. Go jumeneng. Kiya nasi. Lah lu yang apa? Lah aku ono wis minak jinggo iku larang lu minak jinggo iku ngamur. Aku ya wis puyengan, waito puyengan. Ya wis lereno. Kiya ono. Kiya ono WA. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng pentas Nak Yusuf, semoga Allah selalu melindungi. Amin. Seko Pak D. Suharno Jogja, salam kagem Mbak Titrot lan Mbak Elisa, selamat meramaikan panggungnya. Yo, pikantuk salam saking Pak Suharno Yogyakarta. Oh nggih, Pak Suharno Gondo. Senes. Oh beda. Pak Suharno, yo Pak Suharno. Oh nggih, salam kembali Pak Suharno. Nggih, kula budi aturke. Iki ana request seneh. Endi monggo? Ora ana kok wis engko sik kok ora ya ana ya. Nek ora nang tak request aku. Monggo njenengan jeneng request napa? Iwak bayek. Ya. Yo ora iso. Yo latihan. Bocah tipis kok suarane landung iki tandonan ngene kok endi yo. Mbah, lha ora ketok ora ketok iki, Mbah. Rejang rejang iris. Rasa ngajari. Aku ki neruske to lho. Kuwi ki meng apa ya jenenge ngewangi isi mengisi kekosongan hatiku. Oh ya mah aku iris. Ayo Mbak Tatin, aku tuh oh ben api kan wong loro duit mau jare. Saja
nyon wedang pahit. Ya nek ana ya wedang pahit aku wis tau nembung wedang pahit ngono lu ngene teh siji kecemplunge gelas. Terus piye, Mbak? Lah ya kental banget ya aku dadine esuk-esuk lek nguyuh ngrekoso. Lah yo ngewuhke jare njaluk pahit dikeki pahit kok mong. Dadi sik ora nganggo gula ngono lho, Nduk. Ora kok. Nek aja didekokke ngono to. Lah iya. Mbok ngadeg to, Mbak? Ora iso aku arang-arang wisan ayo. Nah yang ini urung gila-gila yang udutnya saya ini ya ini pas zaman corona ini ya paling rapi denam saya ini wis wah ini gurli ngenai ya nek tuku biasa ya orang ini apa? Ya reader kebuh nah ngawur menghina kebuh apa? Paling orang ya dadas rasanya oleh asar gue ya orang ya ngepanjang regane ngomong gue kok lindringan mekita tiyai roja ekin acar cer jaro pas arep ngono ki anu sone iki rada konslet. Ya ora iso napik kok. Ndah. Ning layah lembah-lembah. Nana-nana. Kula. Kula pasir saiki. Mbah, golek bolomu kok, Mbah. Cing cilik ning gedhe lho. Endi to? Wah, kaya kacamata nang ndek. Oh. Aku yo gumun cah semono kok gedhene kok jenenge percil. Lah iya to, bingungke to. Iki sias joget? Sias. Iki gawane meng sial nganggo sial ta apa ya? Mboten apa-apa. Oke. Mas Sulis koyo nganu wae. Kayak biasanya ya. Marane. Wis kerepung loro gatu-gatuan to iki. Lho, wis sepel iki. Sak obahku dhek wis paham. Dhek arep gamjungan versi Dursasana. Eh, kok Dursasana? Lha opo? Ya, ya sing biasa. Oh, ya Sandro. Nora suwe bapakne tole wis teko. Thank you.
Menika saisane ya. Pamundutanipun saking pamundutanipun sinten? Pak sinten nggih, Mas. Wala. Aduh, lali aku ne. Mister sapa monggo? Mister Prof. Ikan ada duo yang cari Pak Gatot tadi lho. Oh nggih. Bekasi dari Bekasi. Oh, dari Bekasi. Ya, ya sama yang satu dari Mister Profit. Oh, Mister Profit. Oh, ya siap, matur nuwun. Sampun. Ya, iki ana pamundutan apa? Sesideman maungke, oh iya. Tak wacane sike. Ya, sesideman saka Pak Sulistyo Serang Banten. Ya, aduh. Iki karo Mbah Waluyo. Apa? Mbah. Sesideman yo dhewe. Sesideman dhewe. Ning sing nyekar kalau Mbah Waluyo iki men apa Waranggono men dikancani kesane direncangi Ibu Waranggono. Ya. Yeah. Mang milih sinten? Wah nek milih iki ya kudu meri ya dilotre wae. Walah. Allah gayane. Ayo sinten? Ndangan-ndangan tut cendhela ewa-ewa. Yeah. Sapa sing besengut bakalan cepet tuwa yang kali ngisani kendi jeruk purut mambu endrok. Dempol klak-klak Cina gundul melek tekak asir geduwil ceklek. Dempol tak tok gendeli teci apar Cina. Kumpulan balani kuwi. Diuyak asu telu enang enung enang pus. Ah iya. Di antara loro kuwi do kerah sapa sing kalah maju. Angga sinter sing kalah. Mbak, Mbak Via. Heeh, Mbak Via. Ayo kene dik ayo. Go, jumeneng, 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 jumeneng. Jumeneng, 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 kanca jumeneng. Monggo. Kanca ndodok, kanca ngangsek. Aja nglangkai roti ndak dadi kecut. Ini gini. Lah kok iso? Sebabe? Ora ora ngerti. Wong ngeyel ora. Napa sing kecut? Roti. Sing kecut napa? Roti nek dilangkai kan 7 dino kas kecut arep ora nunggu ya. Oke. Daluarsa to maksude? Ya nek roti seminggu dilereng ora kecut. Mboten mergo kula to? Oh, ora. Oh, enggak. Nek iki ngomong laku ngono wedang pait iso dadi legi. Yo. Lah, beda karo bojoku ngomah kae. Jangan nang umum nganggep bojoku nyuwara ki langsung sayup. Lah kok iso kok gelis men. Sembuh ra ade. Ya itu. Tak kumus suara. Dibawani jam pira to iki? Setengah 9. Oh, agak setengah 9. Ya dibawani wae, ya. Tenane setengah 9. Setengah 9. Lah wong kae jam tentrem ya kancane obat mabit ki meneng. Meneng wae. Jam mati. Ya. Nano nano wiwitane we melulu bawa nek kira-kira ana sing kurang pernah kong kono wong tua tak pernah nih ya mau gelungan apa-apa kowe iki mbah no njaluk tulung aku ki tukang tetulung nyon tulung mriki niki mbah oh iya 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 ya, nduk Cahyu aduh jan ngendi meneh sing kene Pak hei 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 mek-mekan. Wah, jenenge wong aku ki anak pengusaha aku ya melu usaha. Usaha ngopo kowe? Usaha kepiye arep urip, monggo. Andere sang peki. Wih, kok ndomok kene kurang pernah kok piye? Ajeng menah kene apa pripun? Yo yo yo. Monggo mang pernah kene, pernah ke Mbah. Kerangane galak. Ayo wani-wani yo aku. Mboten to, Mbah? Awi to, Mbah? Ora alus iki mung tok-tok aku ngerti wae. Aku mongko aku disentak ngono pengkeret. Wah, wis ora. Aku iki ngene nang jaba karo bojoku nang omah ngger. Aku yo guru. Ngoten niku. Heeh. Kaya kucing diremason bokonge kae wis pokok. Ipunge lho sing ngempul lho. Nggih. Kae doe rada kurang-murang tata kae. Lah pripun? Wah, ngapalke gendhing nulis ya nang kucing sliwat-sliwet ngene. Eneng remason iki dilit-dilitke bokonge lit. Ulas tentrem let 10 menit tuh grumbuh. Mesake kok ya. Lah nek sing ngendang iki pripun meneh? Pripun sing ngendang kuwi? Kan nonton balapan jaran pitulasan ngono. Nggih. Wah, jaran kuwi dure mason pupune ngono kuwi mulayu anter. Lah pitulasan bojone ki arep melu lomba lari. Nggih. Kene kene bune kowe men cepet, kowe mlayu tak remason.
Wah, dulu muasan bojone barang tekan duit lu bojone malah ngulung-ngulung. Anggepe kaya jaran yo mlayune banter lah ngulung-ngulung lonyo kabeh. I love you. Mbak Yoyo, asu. Putune iki lho. Anake iki putune kae. Pinter bahasa Inggris. Iki nyoto tenan ora percaya nang omahe iki. Nang omahe. Cilik ngene. Wis bisa bahasa Inggris muni. Muni I love you. Asu. Dadi anggir Pak Jadi. Asu. Kuwi ngasah kok iki di I love you ning yo kata-katane iki kuwi mau. Terima wae. Ya yo ora sopan banget yo aku teko iki mbok yo we Mbah Waluyo apa piye lho rek. Eh Waluyo. Dimaklumi mawon nggih Mbah nggih dereng ngertos. Eh dasare kurang ajar. Eh ala. Iya. Ning luwes kok cah cilik ngopo-ngopo luwes. Ya wong ora engko kathoke ngadeg nang meja joget ngono cah cilik. Ora coba kowe ngadeg nang meja. Wow. Dadi bayangan. Ayo nduk Cahayu. Iya. Priya Bagas. Kang olah budaya. Suarane meng tekan ki. Pripun? Jadi wong lanang karo wong wedok iki nek kademen terangne beda. Benten. Lah nek wong lanang pripun? Pusat panas lak diudi nek wong wedok tenan kuwi lah mbok nek dibuktekno ta wingi kademen di. Lek wong lanang. Wong lanang. Ya golek nggon sing anget kok. Lah ya golek nggon anget ki duwe nggon dhewe-dhewe. Ah iya. Lah ngene bojoku ku nek tinggali ceret ngono umup kok kremo kok. Sangka panas ya, enggak. Ayo duduk, ayo. Sawan menyang kutha Gedhe. Ngantuk apa pripun, Mbah? Aku kena krungu swara kaya ngene iki tenan kelingan zaman biyen lho, Nduk. Kepripun? Angger kutut manggung apa sindinan ngene iki nyetel radio cawang ning ngarep kandang nguripke tomblok goreng dele karo udut. Wah, terus sling empat karo genine. Nyas ngaju ya. Bendoro. Bendoro. Aku ki keproh mbok kena ngopo iki mongko dadi tes. Oh, mriki niki lho, Mbak. Ulajan kowe ki do telek kok cah. Ene wong tuwa nglungguhi wetah yo tok toke wae. Lah tembus lho dadi. Wes. Ha wes cocok iki nek lagune Podang Kuning ngono cocok iki. Lah lah kok iso. Pripun? Kok Podang Kuning cocok ki pripun? Alus manis, manuke lah, manuke manis lah kutan wedang ini. Ya ora ngono konsepe. Swara kurang premono ning wasesa. Bendera tiada.
niku ndahar napa niku? Sering nyincengake alis. Rukune Islam pijer. Pijer ngincangake alis. Terus tresno sasi deman. Apa? Arek sesi jeman no. Iya. Iki ngomong ke wong ngono. Luwe banget. Ya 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 ya. Kok tibane ning gubuk asmara. Terus ya iso wani iki pamundutane lak sesi jeman. Nggih. Ayo lho bae. Luwe pece patenana. Marahi. Wis tak omongi to. Penggirong-penggirong nek nyenggaki aja kaya Maido Wiyaga. Lah Maido pripun to? Wis apik kaya rek. Lah sing karepmu ki do piye to? Lah sing bener pripun? Sing bener. Carane pripun niku? Ora nganggo cara wae. Kawan. Urip ana I'm not afraid to die.
sesideman request saking Pak Sopon iki mau ora ketok. Oh iya. Seko Pak dimongke iki piye alah. Ora ana tulisane wong-wonge ning Taiwan mau. Iya. Matur nuwun pun pinanggani ya. Oke ana sing saking Mak Sulistyo wau nyuwun ganti lagu sing liya, sing penting sing nyanyi Mbak Tatin. Iya. Oh, wih. Nggih. Terus ana meneh sing request rek lagu saking Pak Bejo dari Tulungagung ngersakaken perahu layar sing nyanyi Mbak Elisa sampai 250 ditransfer. Ya. Waduh. Arep sing ngendi sikik? Anu dhisik, Nduk, sing ndi ta mongke? Sing ngersake sing nyanyi Mbak Tatin mau apa mau sing anu mau. Oh, lagu liyane yo sisan perahu layar bae. Ya, moga sesidemane wis ya. Pokoke wong loro ki perahu layar kabeh. Nggih, perahu layar kabeh. Menangani pamundutan. Nggih, menangani kur ya. Heeh. Walik lepok. Dadi meng selawe yuta wong gur-gur. Monggo. Lah. Lah kok iso? Saiki wis dadi 100 ya iso kok ya, Pak. Oh, syukur nek mundhak. Aku iki sik selawe kok ya, Nduk. Apa lagu ini? Melayang dengan sepenuh hati. Iya. Langsung perahu layar mawon. Oke. Kanca, perahu layar? Perahu layar. Thank you.
teko dhisik tak golek aneh. Ya. Nek ora enak ya wis kek bubar. Ya. Kek ngaso. Iki jame wis jam 12, Nduk. Oh ya. Iki ya neruske lakon dhisik wong lakone isih dawa. Ya. Ya matur nuwun nggo Mbak Elisa lan Mbak Tatin Titrot. Ya. Sami-sami Mas Yusuf. Halo Mbah Waloyo. Matur sembah nuwun sanget sedaya. Ya. Ayo Nduk neruske lakon dhisik iki kahanane tintrim. Ya. Ning sadurunge neruske lakon iki ayo njurung pamuji marang ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kirim Al-Fatihah kagem Kisina Nugroho kumiwah kagem Kanjeng Sunan Kalijaga. Ya. Khususon ilaruhi Kisina Nugroho wa ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga Al-Fatihah. Alhamdulillah. Amin matur sembah nuwun wektale. Ayo Nduk neruske lakon iki tintrim kahanane. Ngapunten niki di WA Pak Tony yang punya hajat. Nggih. Kan niki kula aja pamit kalih Mbak Tatin tapi mengke ndak anu an minta lagu Satru 2 nek mboten nggih. Request dari anak lanang Satru 2. Wala. Lah ngapunten nek Satru 2 tapi mboten wonten elektone niki Pak. Jadi mau diganti mboten? Oh nggih, sasagete berarti untuk Pak Tony ya, satu lagu ya Mas ya. Apa itu? Apa Mbak berdua? Sing gayung mawon. Oh iya. Ya iki diulur wektune urung sida. Iya. Ninggal katresnan ya. Oh ya. Dua orang. Ayo ikut Tiwas. Naik ke atas. Tiwas no aku sarap Bali. Wis apa-apa ya. Tiwas aku ya sarap. Wis bagi-bagi rumbah walu ya. Nah. Mas Dito ya. Iya Mas Dito aduh. Joget njet. Ah, jan awake kaya aku e. Ginu-ginu. Heeh. Mulya wae ya. Yuk sini Mas ya. Sini. Iya. Iya. Dalan. Mbah Walu ya. Ayo, karep ngopo? Kowe wis arep bali lho. Kok ora abang dadi. Kene Mas ya, Mas. Wargane piye? Ketake weruh kuwi ya. Awas ngejak siter rampung iki engko. Engko nggih. Ini. Oh, Mbah Walu ya sing ketok memelas ki pancen aku kene kene. Ya, Salim, Salim. Heeh, Salim. Oke, Mbak Tatin salaman bae, Mbak. Joget sik kasih berdua nih kok. Oh, ini bagian ini dewi-dewi. Oh, nyawar kini ki lo Mas Dito ya lo Mas? Oh enggak, makasih Mas Dito. Makasih ya Mas, buat senyum tuh Mas, mau sok rasa senyum lo. Nah, mana lo? Namanya siapa, Mas siapa? Dito. Wah, Mas Dito. Mas Dito. Di itu di sini to itu bisa pakai contoh. Jadi anak ini bisa pakai contoh anak-anak yang lain. Ya Mas Dito. Makasih ya Mas Dito ya. Eh, gue namu Biro. Kan aku loro. Kenapa? Loro. Kan aku kok siji ya. Nek emang iki bejone dhewe-dhewe lho. Ya bejone dhewe. Hei, ya saya entuk e lah. Ya ya. Wis bagiane dhewe-dhewe. Ya. Sarep mulih bejane mau wis melar kagok dadi tekan kono bali meneh. Ya. Rezeki akan kemana kalau kesini ya sudah. Ya sudah. Monggo. Ninggal katresnan nggih. Ninggal katresnan. Penting ra ninggal arisan. Monggo. Iya. Ndak ngangsur nggo. Oh, gelo. Gelo, gelo ya, gelo ya. Dadi siapke? Tapi ya Mariano iso ora. Piye, Mar? Pinter. Mariano iki gaweane nek meng gelo weh. Heeh, ta. Iya. Ket biyen gelo. Monggo. Nah sampun pun saya sakan gelo minangkani pamrutan saking putra kakung saking Pak Tori monggo. Mas Dito. Yo, terus. Thank you.
pedot. Koyong ini lah. Salan Mbak Tatin ditruk ya. Kok le mantep temen lho. Lah ya men lega. Ning ono sesuk ngecek. Lah. Ditrot biasa. Oh ya, ditrot biasa. Nggih, matur sembanun ngagem. Sing sami Mas Bisa. Tatin ditrot biasa. Ora anggo biasa. Tatin ditrot. Nggih, nggih, Mbak. Matur sembanun Mbak Elisa ora urus anu ora karo alasu ya. Ngagem kali Mbak Tatin ditrot biasa. Ya, matur nuwun. Keluarga Bapak Tony Dalasan Ibu Dian Kiki
Wah iki ya pancen ya luar biasa panjenguyungane iki. Nyengkuyung jendela teng omah kula alhamdulillah matur sembah nuwun sanget kagem keluarga Pak Tony kagem Bapak Tony. Muga-muga rezekine ora lokak ning malah saya kebak tumpuk matumpo-tumpolan. Diparingi berkah karo Gusti kang akarya jagat. Amin ya robbal alamin. Wah iki ya luar biasa tenan arep iki wis yahene penonton isih. Okeh nggih. Yeah. Arep ya ora okeh banget ning iki ora iso diitung iki arep ya ngene iki. Wis sak njuluki Kang Gareng wah matur nuwun sanget. Iki luar biasa, papane luar biasa iki nggone jembar. Sing delok iki dadi wis kon dhuwur miring ngisor kok nang stadion. Malah sekeco sekali. Hah ya luar biasa tenan jen. Ana ing telatah Pracimantara kene. Matur nuwun sanget. Surup Surya ngene ngastaka. Lah nuwun, Truk. Yo. Karo Pak Tony, wah matur nuwun sangat mas dan karena Pak Tony rawuh teng griya kula niku omahku kadadian ning cendelane truk. Lah iya. Mane meng apa meng blabak wis tembel-tembelan. Ya wis ora apa-apa ning saiki wis apik ta le. Heeh, Reng. Wah, alhamdulillah matur nuwun banget. Le rawuh ki pas aku kesel-kesele truk. Oh, apa? Heeh, aku bar saka survei lokasi yang Cangkringan. Heeh. Yang mbake jam kira-kira ya bareng isak kae lah wonge rawuh. Oh. Karo sapa? Ya sekeluarga Pak Tony Budian karo Adi Mas Dito. Oh. Aku lah ya pangling wah niki sing ajeng disupetkan niki. Nggih. Ampun semanten. Nggih. Lah apa mboten kangelan mengke le goleki lha ten pundi niki ngonten. Aku ya rada nggumun truk cahe. Gede kaya aku. Oh ya. Ora apa-apa. Heeh. Njur ngukur iki takon pirang meter cendhelane. Iya. Le nang nggon aku ki le rawuh nang nggon aku ki karo Pak karo blantike jebule. Oh. Aku ya bingung iku arep nanggap opo arep tuku sapu ya aku ya. Kula blantike niki kula blantik saking Pracimantara. Ngono heeh. Blantike sapa, Gong? Pak Watno blantike sapi. Oh iya. Heeh, matur nuwun sanget pokoke luar biasa panyengkuyungane. Heeh. Alhamdulillah wingi sing digayo acarane wingi-wingi lancar, Truk. Iya, alhamdulillah. Ora ana halangan apa-apa. Lah iya. Sing dijaluk ya muga-muga wayangan bengi iki lancar. Sampai dari awal sampai akhir. Lah iya, sampai tancep kayon nanti. Lah iya. Wah, iki kayon aku nggawa loro. Lah. Iki kayonku dhewe iki sing ana genine. Lah nek ora nganggo sing kuwi wae, Kang. Lah kuwi banyu wae, lah ndak nyepe.
Aja ora apa-apa. Aa Kak Kang, heeh, wo sinden. Sinden piyangan grene ku ngetkel cangkemku, aja. Sen cangkemmu apik nan, cangkemku ku mbak truk kejembaran iki. Ya wis ni mak trimake ngono, pancen wis ora. Iya. Ya dipinangane gendingane mau, heeh. Iki mbuh sithik banget to sing request ki. Ya ora apa-apa ya le, wong beda. Ya. Ki ana WA le. WA saka sapa? Saka Pak Lurah. Lurah sapa? Pak Sugeng. Wo, litreng kakangku, jlitreng. Litreng. Jlitreng ora litreng. Pak Jlideng, Pak Sugeng. Ya iki ana WA. Ngapunten iki penggemar sampean badhe nyumbang lagu saking Solo. Asmane Mas Susilo. Nyumbang lagu iki piye to, Cok? Sing kepiye to? Nyanyi nang panggung. Lah iya, mesti wae ngono. Ya diaturi munggah panggung wae. Ya disepoti. Apa le? Telutur. Wis aja telutur. Ya wong senengane padak ka apa? Ya sampak songo. Tutuk. Duduk, duduk. Susilo. Ngomongke dalu. Nggih, nggih. Iki ngomongi kali adik kula utawa anak kula lanang ya. Pun sak sampule lae. Ya. Ya tepangake kemawon. Nggih. Jan kula niku mboten nyanyi wong ora iso nyanyi. Oh, lah niku tulisane Pak Lurah ya ora ketang sithik-sithik kon maringi berkah. Oh, lah nggih, amin. Nggih, berkahi. Kula nembang nggih katur dumateng ingkang ha mangku gati. Nggih. Iki menika Mas Toni. Nggih. Mas Toni niku bos kula, Mas. Oh nggih, bos kayu. Nggih, napa-napa kula mesene kalih niku piyantun niku. Nggih. Nggih niki sak saged-saged kula. Oh, Mas Baji nggih, sugeng sehat, Mas. Nggih. Iki ngedol jol kopi. Isone apa? Gubuk asmore nggih, Mas. Oh nggih, mboten napa-napa gandeng dari ngenten sing nyuwun. Isone. Nggih. Sugeng dalu nggih, Mbak. Ngersaken bawa apa? Ngagem bawa? Mboten sah. Oh nggih. Mboten sah. Wong iki ya iso-iso ya, Mas. Oh. Ngregengaken swanten ing telemen iki. Nggih. Nggih. Langgam kena dangdut nggih, kena. Nggih, mengke langgam terus mengke pun dangdut nggih. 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 Kancane mang milih maranggono sinten ngoten? Pun mangga. Mang salah setunggal. Salah setunggal. Milih mawon. Ngoncone Pak Di, Mbak. Sinten sing nomor kali saking wetan? Mbak Niken, Mbak Niken nggih kena monggo. Nggih, kaya jemenan. Mau urung ngadeg blas kok ya. Iki wis esuk ki biasane ngadeg dhewe esuk. Kula nggih iso ngadeg lho mboten mung jenengan. Kula nggih heran Mas kali sampean. Nggih. Antas lari cilik kok ya suarane kaya kados biasa. Oh, lha niku didukung oleh sound system blend audio. Nek ora ngoten mboten sae. Bisa nggih ditanggap tiang mriki. Ya amin. Hitungane beda. Mboten apa kok iso iki pemasukane sithik. Dadi yo sithik edang lah ya, Mas. Nggih, mesti ngono. Nggih, mangga. Nggih. Gentene nggih. Nggih, Pak. Oh nggih. Selamat sekali kula. Pak napa, Mas? Kula Pak D, kula pun kagungan putu. Oh, nggih. Tapi dereng. Tapi rencana. Oh, alah. Dereng. Niki nggih pun kepala lima. Oh, nggih. Nggih. Kok kemen lima. Salon Mas sampean Mas.
calon istimewa. Oh nggih, amin matur sembahno. Lah niki ngapun lali kalih kula. Mboten nanggere mengke WA kula. Nggih, mengke kula sukan. Oke, siap, siap. Ya. Bawa, Mbak, niken sing bawa sampean mawon. Oh, bawane napa kula dereng. Oh nggih, pun bawani rumiyin nggih, Pak. Nggih. Marem apa? Ingkar nyingkur wiwitane wiwitane nyingkar nyingkur yen kemutan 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 yen mut-mutan dakok ki ngawur ora lelampan yo yo saya esuk saya saru latihan saru. Oh nggih niku pun dadi kok. Oh nggih mulang nggih pun saru banget ngono iki tunggale Nagasari Nagasaru nggo lelampahan kang kawuri ibu bunga utuwi kowe ora sah kaya niki nggih enten bintang tamu lho sinten nembe rawuh lha pundi Mas Kendut. Oh lah iya halo Mas tamu ta bintang tamu bintang tamu ya. Ya. Tresno tulus nadyan engku bekas moro. Monggo juwet kalian Pak Susilo. Monggo Pak Sus. Nadyan nggih. Nggih Pak. Kula pun napas tuwa. Nggih. Dadi nek diwian rada megah. Nggih, mengke kula sambung. Nggih. Yen liwat golek utangan yen lewat aku keling tupuka yen tanggolara ecaka bangsa I'm
Gini ki sak kuat-kuat ki, Mbak. Nggih. Nek ora kuat ku malah disengeni kalau dalange. Mboten napa-napa. Pun jamu to, Bang. Mengko digotong bareng. Yo. Aja tetana sajune ngaku. Datang lo. Sukses selalu ya sayang. Amin, amin matur suwun. Ketemu lagi di Kota Tekil Nglinggang Pracimantoro ya. Nggih, siap. Selamat datang semuanya. Nggih, selamat datang. Kula nggih, matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, nggih, matur nuwun. Dua kali lagi. Nggih. Terima kasih. Nggih, matur sembah nuwun sangat nggih kagem Pak Susilo. Sering ya, Om. Neng mau iPhone? Aja, saya aku kaya tahu bro, Pak Susila kita truk, lah neng enti, neng kene, wow, lah makannya bener tak aku, aja, matur nuwun sangat Pak Susila, nyumbang lagu, ono neh ragung, ada dong, dari Jakarta, aja, ki ono sing jaluk lagu Caping Gunung. Sapa kuwi piyantune saka Pak RW nggonku. Wo, Pak Boymin, Boyni. Pak Boyni, ya, Pak Roni, ya. Mas Yusuf minta lagu lawas Caping Gunung, Capek Guduk, ya. Teruntuk Pak Stefanus Sumadi yang masih mirsani, Pak Yanto SMP 3 Gedang Sari dan teman-teman di klat pengurus barang angkatan 1 yang masih mirsani. Walah, oh ya, nggih siap. Pas pas mati sapa? Kowe guru IPA-ne SMP ku. Oh, sing ora kendhat nggone tansah mulang karo aku. Oh ya, ora meng karo aku karo wong karo kanca-kancaku kok sak kelas. Ya, matur sembah nuwun sanget. Heeh, ya. Ora ana abon-abone iki lho. Ora apa-apa wis ora sah ngono. Aku karo guru dhewe iki. Per-per wae. Lah iya. Nek aku njaluk abon-abon nek aku turu nang kelas disengeni. Oh. Tenan nek Pak Madi ya pelajaran aku turu monggo mapan nang arep dhewe ora apa-apa kok, Truk. Lah iya saking kowe mblinge. Lah iya, heeh, yo dipinangkani. Iki wah modal ora kowe nen, kowe bengi iki ora iso ngapa-ngapa, kowe nggawa banser kowe. Nggawa banser piye tegese? Senen ora iso ngapa-ngapa saiki. Lho ora iso ngapa-ngapa kowe to. Nggawa bojone. Oh. Wong biasane tranyakan garapi waranggana kok. Saiki kliju mati kutu senen, mati kutu syukur ora. Lha iya. Heeh, saiki tak kon bawa Caping Gunung. Iya. Ngorene, Pak. Ngulon main ketok kamera. Ora ora main lungguh kamera, mesake wis jane wayah laran jumeneng ya. Jumeneng wae ora usah ora usah. Tak longi sudah jatahe tak sudah. Nggih. Wah, ora usah sambat. Wis gaweane.
Syukur lah, teko-teko garap curip ke sih sentimen kabeh sentimen kabeh, ya oh, saya kira iso ngapa-ngapa ora sangkone sesuk iso oh ya lah sesuk bengi prae iku rada anu dik aja mesem sithik ngono dik nah kae mbok disoting cok duh wis ora mesem blas iki wae iki iki bajene kendut blangkone beda biasane sok kembar ya bawa camping gunung pak ya bengi iki ora iso ngapa-ngapa ten wis ora nyentok sate eh mbange dikepruk ya tak lakonane nah ora mboten kula mboten ngepruk pak dipotong meng kula timbas watu la iki ora kejem-kejem sabon bengi nyawang kondang ya ayo pak selak I love you pak sabon bengi nyawang oh jenglenge mas milih waranggono sinten sing ajeng dinggano ora lah ngapa wah mudeng aku mudeng aku ora wani kalau wis sedakep wong oh awas wae kowe ora wis ali ya ora wis ngantri pokoknya malam ini tidak bisa ngapain oh mana ya? Aku bete yang memajang mungkaro jano pacitan urung kembang sik kembang wae weton kene riyo rangkah kaya kendel men to iki dal. Lah pripun? Heeh. Oh, dak kok lah pripun malah? Heeh. Entukku ngajari tok nggo kabeh kok. Lah wong jenengan ngajari, jenengan ki guru, guru ki digugu lan ditiru. Iya. Ngono kuwi kula nggih kula gugu nggih kula tiru ngono lho. Oke. Wah, puatak sian ana. Lah apa kok ora sia-sia karo bose. Apa cita? Sarawi coba jane aku ki wis ora iso ngadeg tapi tok deg-dege dadi iso ngadeg ya wis esuk ki wayahe ngadeg yo iya Pak Senen ki aneh kok truk lah piye ora ya ora meng Pak Senen wong lenang kabeh wong lanang turu dhewe tangi wong loro kok iso ngono lah bener kuwi aku barang ya ngono tangi-tangi iki sapa iku melu tangi aku ngono
Lho rak tenan to, rak tenan. Lah iya wis kaya ngono. Engko laju. Panas. Panas hutan aling-aling panas-panas di hutan nih capeng gue ya acara-acaranya kono ada mentok isi cilik lara baya apa aku yang ingin pake pitek ada mentok tak ora reti ya bagiannya mbak walo ya uangnya wis mulai ya apa-apa natian wat don sarat makan sarat apa saja ekalan Mbah Kardi le nek ana wektu wadah tulung mengko aku nyuwun lagu Sambel Kemangi siap sawerane nyusul ya sing kepareng nembang sapa sinden sing ayu dhewe ya le siap aku ya ngono ya heeh nggo lajengaken Thank you.
apa gudruk rekuase sapa mal truk rekuase Pak tukang kebun Pak RW Ini nang sekolah dadi tukang kebun yo TU yo rekuase Pak RW yo iki sing saka pamundutane Mbah Kardi le ha yo pinangkani sambel kemangi yo iki sing ayu dhewe iki lah sapa lho renek e ayu kabeh oh ora nek sing paling ayu ya ayu kabeh oh iya ngersakke sapa Butia ya sing gender ayu bete aku bete ya Butia jumeneng sisan iki jumeneng kan gandeng sambel kemang iki lagune srigak sigrak sigrak ya iter ya pamundutane Mbah Kardi ya ora ban-ban iki mesti sawerane sejuta Gusti Allah ngrontoke usuk elah be wong dhuure ya ora jamak lho niku 40 cm ya ora apa-apa nggih balenine wani piro 50 selawe wis ndi selawe kurang selawe selawe mbok pun juli ema lho yo 350 iki nyang-nyangan apa to mas nyang-nyangan sambel oh sambel ngoten le parkir ya sambel kemangi langsung ke bae mas kimpul iki rak nyawer apa piye tek gawe ijo-ijo kowe ngitung kowe uya tambah ngapa mas oh ijo oh ijo matre matre apa niku gambar gedhe ya kaku wala jebul bocah ibar jebul matre enggak adol truk adol truk nggih adol sapi kuwi yo blantek kuwi kuwi mas nggih niku sing gender kuwi wala kang nek kerti mimi ora tenanan kok nggih langsung mon sambel kemangi ya iya iki wektune sis suwe ngono niku Thank you.
iku wayangku dhewe rusak-rusak ora apa-apa. Oh, ngono to. Ora ngejali nggih. Kuwi mabuk kuwi mau. Mboten wah lah ora tak gawa mau. Nggih, matur nuwun, nggih. Sampun matur nuwun kembang sambel kemangi kok kembang rawe areman. Ya, kembang rawe ya engko ya dianu kali. Heeh. Ga sambel kemangi pamundutan saking Mbah Kardi. Ya. Jeksa. Ya. Matur nuwun, gayeng tenan wong iki ya. Bengi iki ya. Aku nggawa pengedram ampuh sapa? Biasalah itu tuh. Oh. Itu Pak Rus. Iya. Burus ora melu, Kang. Ora melu. Nang Jogja. Iya. Nguyahne wis tatak nang Parangkusumo. Wong apa? Aku kae weruh nang delok wayang kae roh aku. Oh. Ya ana neh ora le. Oke, banget. Truk. Ya. Apa neh iki? Oh, iki serku disisanke sing slendro. Apa? Ular kambang. Anu kembang rawe. Ya, aku wis ora tau krungu kembang rawe. Ya. Sapa sing kepareng nyekar, Mbak? Mbak Pai, Mbak Piang lho, Mbak Pia Petruk. Anu Patruk. Ya. Seko Patruk iki ya kan piambake. Heeh, bendane daleme asli Patruk. Ya. Kon ngadeg ora le. Ngadeg ora ngadeg deg-deg. Yo. Jumeneng. Wah, sikile wis disrembong-srembong. Wah, iki mau yo ora ngai tangga. Sopot apa ta iki? Sepot embu iki sepot medeni kuda lumping ya coklat ya langsung iki kesenian bete aku bete ya kon ngapa kon nyanyi kembang rawe ya langsung ke ora langsung ke lho apa ning bawane ora langsung bae yo Mas kimpul ya sesuk-esuk selak bubar sesuk-esuk selak bubar ya iku wis esuk ya wis ganti dina oh nggih nggih nggo Mas Kimpul Bendito.
nuwun kembang rawe request. Request siapa? Requestku ya. Sinten sing nyuwun Sriuning? Oh Pak Tony, ya nggih. Monggo badhe bawa menapa-napa. Nggih, sinten sing dikersake sepados nembang? Sinten? Oh, tukang gawe wedang. Nggih, kula setani nek Pak Tony, ya. Sri Huning, ya. Dipinangkani le. Lah iya. Sapa sing kepareng nyekar? Iki. Sapa ya? Lambuh sak karepmu. Bulia ngrung-ngrungu suarane. Ya. Ki suarane apik, ya. Aja ngrekasake wong sepuh. Ngono semono dhuwure kan medun, ya. Mboten. Dalange iki pangerten. Pangerten. Nggih. Wis tuwa rasa ngadeg. Nggih, wong tuwa. Ben sing cantik-cantik. Lah, nggih. Nggih, alon-alon maton tekan ya, Mas. Langsung mawon ya, Mas. Nggih, langsung mawon. Mboten. Pun semeleh, Mas. Wah, pun manut. Iya. Ya. Blekutok. Ayo, blekutok. Blekutok. Sri Huning Mustika Tuban. Laku tes makan sakaya mati. Wis jam loro seprapat. Jam loro seprapat kuwi Mbok Yoman. Oh. Larep bawa apa neh? Aku rong krungu suarane. Pak Pardi karo Pak Warisa. Oh iya. Lah terus karepmu. Ah tak jaluki tulung sepados bawa TikTok. Bawa gending bawa TikTok ora. Karo Pak Parjo nek gelem. Yo. Pak Parjo rene ngapa ora gelem anu wah disaiki nang
ngalas ki truk piye ngobrok bawa nyidam sari do wong ayu ngono kae lho ngono kae ora ya nek panjenengane kersa ya monggo wae aku ya ming meter karo kabisane gelem lan orane lah iya to aku ya wis suwe ora tau krungu suarane ya kon bawa nyidam sari ya kae catetan kok nek lali ndak tak geguyu ya ngantek kaya kowe iki apal-apal aku ora apal ning aku jago maido kok ning ya aja kaya ngono heeh wong aku sok ngrungokke bonangane malah apik telototelototorototote iki apa tre bonange pecah ngene ngene totot niku te te lah pecah e iya yo isa Pak Warjo heeh yo sahur-sahur manuk yo bawa sesuk-esuk nggih yo Pak Warjo wong ayu oh elok ta truk penggirangku ki apik kabeh sing elek meng aku leput janeng ati siap kaya ngene wong nadang asmara oh ya apa ya apa mung awakku Batmut itu bete itu bete. Duh dewa Jawataku. Kalingana nek blorong aku. Walasa kapan katekan jejer lan wong ayu kumpama nonah koda ora apa-apa iki kan nasional to ya sing delok ora mung wong Jawa wong sak donya delok ya nah koda prao sasap saraden jalatri nyedam sari as marah aku pas bar vece aku karo sapa karo mas mas pendemung sing bengi ku ora melu oh iya Mas Juang, ya sapa le sing kepareng nembang. Aku rong krungu suarane Bu ngelebak. Sapa? Bu Tarni. Ya. Aku arep muni Bu. Ora wani aku. Ya. Kok ngelire. Yo. Dados. Kebo. Apa Mas Lin? Lo. Thank you.
ton ora judo. Senengane sok ngawur. Sesuk nembang kuwi ya, Ren. Ya, sagelemmu. Aruh aku ngenteni kamu kaya ngenteni mudune Wahyu. Ya, sesuk kuwi sesuk gampang, sesuk tanggal 3. Heeh. Ya, lanjutke, ya. Walek Slendro. Kowe iki ngakon sapa? Apa sing gender? Ya ora usah to, bawe wis paham. Ya. Heeh, iki ayo sowan bapak. Ya. Ndongake muga-muga Dimas Dito, nak Mas Dito sing wis bar disupetake. Ya. Marem karo bentuke sing saiki. Tambah tekun ngibadahe. Tambah ngabekti karo wong tuane karo tiang sepuhe iso mikul dhuwur mendem jero ya iso ngabekti pokoke donga terbaik kanggo adik Dito ya matur nuwun ya matur sembah nuwun sanget nyuwun ngapunten nek kathah lepate kathah girang ingkang nguji prana ya aku lajeng dadi MC ya kathah kirange kathah lepate tur kathah sarune kula nyuwun agunging samudra pangaksami ya ya mugi-mugi saged pinanggih sanes wekdal ya neng taloka kadhe langit oh ayo terus rek ya Sehe
Bali. Ugek sak sulito mel kok rada lombok ta men iki wis sesuwe-suwan Bagong aku nyante wae aja nyante to ngadung dawuh Ndoro Janaka Ndoro Janaka sajak rengu pasuryanipun sajak sungkawa menawi kula kula waspaosaken kok Ndoro Janaka menika nandang sungkawa Gus enten napa kebareng ingkang abdi pun Semar nyadung dawuh Gus Gus Ndoro Janaka jeng paring dawuh napa mesake kula lho niki kula dereng wangsul kula dicegat pun dengan merbeki lah kok malah jadi bareng kula cedhake malah tingkem netrane napa sampean napa Semar niku pun boten sampean nanggep napa kula pun boten manganggep meng kaya gedhog-gedhobyok omongan kula ora manggatekke meng kaya sing go ngusah manuk kaya omongan kula teng krumpyang mirang-mirang ora manggatekke dan jeng paring dawuh napa? Mesake kula ali anak-anak kula niki ping 3 jam. Pun 3 jam ngentosi jenengan Le Sungkawa. Gus. Ndoro Janaka. Nggih pun nek mboten ajeng melu kali Semar mboten ajeng gatekke kali Semar nggih pun. Nek kula jenengan susah niku kula ya susah padhek ora. Si awak kula dhewe wis susah ora sebaene kok. Ndan kaya ngoten susah pun mboten sah melu kalih kula mboten sah melu karo para panakawan. Mang tutuke le susah, mang teruske le Sungkawa. Ndara ada apa? Kok saja Sungkawa niku enten apa sajane? Hah? Damelku mesar ing penggalipun ingkang abdi ing kagaringan pun nolo garing enten paring dawuh napa Gus paring ingkang kula ingkang abdi ngadung dawuh Ndoro Janaka Gus Dus kok panak ndasmu lho Reng Gus kok Dus kwalih hurupe ora pun mboten sah kula mung pun ngelike mboten saged dielike pun memang tutuke le sungguh mang tutuke le susah ora iru-iru bapak kula enten mriki mawon wah sak geleme dhewe iki nek ora aku sing ngrampungi ora rampung heeh kowe pinter kok truk la iya heeh wah jan wis ora ngene iki arep tak kapake wis menawa sithik kadanging pun kakang yayi Arjuna kena ngapa si Adi dadak sedih kena ngapa si Adi dadak sungkawa pun kakang iki nalindro ing Drawati banget lho tresnani si Adi yen to si Adi susah pun kakang melu susah yen to si Adi nandang Sungkawa pun kakang ora bakal iso nahan apa kang dadi ganjelane atiku campur-campur amene iki kresnane saka Karang Kemaritis kok ya kadange mung kakang Arjuna ora masuk ora isih ora gelem paring dawuh. Ayo wong apa ya kok Ndara pun tak dewa truk. Ya. Kadanging pun kakang Yayi Arjuna. Si Adi kena ngopo sedih. Si Adi kena ngopo susah. Yen to pun kakang utawa si Adi nandang sedih pun kakang melu susah. Kowe wis malah kok banjir truk. Banjir dungkulmu kowe ora. Sapa ya wong Ndara werku Ndara truk. Ya. Siap. Aduh. Kok kaya bojoku nek nguyu.
wonten dasmu ora. Kon ngaturke muyung, nguyuh malah digesah. Oh digesah. Kon ngaturke mu tak nuwangi sing njomo lah. Syu jan suarane ngono kok ya. Wah. Jlamprong. Bajakno ora kleru, ora iki wis tak toto. Wah. Adikku di, adikku bocah bagus, kaya Irus. Kaya Irus, Bang. Heeh. Adikku bocah bagus. Kena ngopo kowe dadak sedih? Nek kowe susah, aku melu susah. Nek kowe sedih, aku melu sedih. Wah, Jarowo, kurang gede. Wah, Jarowo. Rada antep sithik, Truk. Wah. Rada gede sithik. Hmm? Rada gede sithik. Ora iso. Ucel-ucel. Ye, kowe muni piye kowe mau? Aku kan gede sih, Dek. Wis ora iso. Ducel-ucel. Iso engko. Wah, sak kowe ducel coy wis ora piye-piye kowe engko. Wis kaya ngono senengane ora. Oh, senengane kok ora. Arep suarane sapa kowe? Wis ora efektif kok iki nek kaya ngene. Nek ora kaya ngene carane iki wis ora bakal efektif. Manu anu wae, Truk. Bojone. Bojone. Ndara Janaka ki akeh kok le. Anu ndara sapa jenenge? Sri Kandi. Iya. Sejajale ngene. Pangeran penjalam kuwi menapa? Kula aturi paring dawuh penjalam kuwi kon kene kon andang sungkawa. Sing cethel truk puatak watu cengelmu. Ya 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 ya. Mugi ora kasar-kasar kaya ngono. Penjalam kuwi kok kenging menapa pangeran kula aturi paring dawuh. Ora masuk. Ya. Ndara Sembadra. Piye? Ndara Sembadra. Pangeran, pangeran panjenengan menika kenging menapa? Kenging menapa paduka nandhang sungkawa? Kowe ngopo ya, Kang? Aku nerokke kethek. Ya ene ora ning kethek. Eneng ku. Ya ning simpingan ya. Panjenengan kenging menapa, pangeran? Kula aturi paring dawuh. Ora masuk lho. Mending nyelentem. Oh iya. Wong kok ditutke dalang kok ora sembada. Ora sembada piye? Dalang akeh lho nang kene. Iya. Pitu aku ngitung. Oh. Man dalang-dalang do nglumpuk nyonto aku. Kowe sombongmu kaya aku main nyiru-iru mayangan bengi kae kok. Oh iya. Ah serakane. Truk jajal swara banci, ndoro Janaka ora senane dolan ro banci to. Oh iya. Heeh. Ngejak aku kok. Oh. Ning jalan kapas kae. Oh. Mesti nek kurang kon nomboki aku. Oh. Iku senenganmu ora ya jajale ngene. Nek nganti ora tangi aja tak wong. Nek kaya ngerti, ha kuwi sepatu 7000 pakune entek 12000. Oh. Ya jajale. Nuwun amir pasang liman tabe Raden Batopan. Ya ampun Raden Janaka bagus eh. Jenger saken pinten melih, kok pinten-pinten menika sagal, ampun full service. Betroke lah nek ora ngono ya ora ya ora anu to. Pun. Pun sak selawe mawon, selawe mawon. Mboten salah larang-larang. Kula niku jenengan niku, kula niku lama lho Raden. Raden Janaka kula aturi paring dawuh, mboten sah sungkawa. Niki enten panglipure lho Raden. Petruk. Nun. Kok nggo sembrono. Kowe ngerti nek aku dolan iki mengiming dhewe. Kok teko kowe nyuwara kaya banci majurene. Nggih. Nggih. Tak kira suarane apri. Jebul ming dapuramu. Tiwas aku wis arep mangkat. Kowe iki wong-wong ngopo? Modiar kowe. Sing akeh niki. Niki sapa? Gong tanggung jawab. Oh, setan iki. Gong malah ning angkringan ngopo to? Lagi pesen es teh, Truk. Rene tanggung jawab iki nesu tenan lho.
Wah, kudu kurang kegilaan itu nanti. Wah, jadi udah tak ngakal-akalan banji barang kamu. Saya ngakon ra aku dah. Kira tandane ora gentle. Yo, undar mana nandangi kene kok ora rampung-rampung. Ya Mas. Kakang mau betul kon ra pecahin dasi. Tuh, Rino tak mengharap dipecah. Bercanda sih modar ya nyok engkol wis dibaca kayak didung kayak celengan itu tanding orang nak wah wis nesu tenan le aku wega wega tenan le wah jangan wih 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 datang aku nyoro nyoro banci barang ngeten lagi klarifikasi ngene Petro kula kenyoro banci niku kula ngertos sampean nek ben malam Jumat kliwon mesti dolane ro banci nggih to iya nek ora sah diomong kene ngene gawe lingsem penggali Arjuna ning atase aku ilang angin jagat lanjuring bawon kok mentri modulan ro banci lah nyatane hak ta bloko mawon ora sah getak-getak kakang mbuh petruk kon renak pecah ndase mpun tok mpun sabar lah kula ngenten sababe opo sampean yo susah kok sampean susah kula melu susah ora mung kula petruk gareng bapak niku susah kabeh niku delokan bapak mang tonton mang menoleh bapakmu turu Bagong wadah wis edan ki Semar ki yahene kok turu mer wah watak watu ndasmu bengok seru neng kuping ndara nesu lah ngopo Petruk nyuara kaya banci cah kok sing nek ora aku sing nanti ki ora rampung. Oh Pak, kowe anu mituane. Heeh. Arep elek-elek ngene iki aku dhisik tau dadi bojone Anik Blorong. Alah, ngundhat menah. Gone penggerongku sing cedhak kamera kuwi dadi bojone Anik Suwarni meneng wae. Adik Suwarni, Mbok Neperi. Oh. Makne atun nah, makne atun. Iya. Enten napa, Gus? Kok samalah susah penggalihe? Kakang Semar. Mangerti lamun dina sak mengko. Mesthi wae Kakang Semar wis batin neng ngendi lungaku kok aku wis suwe ora ketok. Lah nggih lah kula niku mbatin lulan duru janaka niku teng pundi? Jo nalika mbrasta Prabu Niwata Kawasa nika. Jenengan kesak niki dereng wangsul ing alhamdulillah sakniki pun wangsul merga sak bibaripun sampean saged nyernakaken Prabu Niwata Kawaca menika sampean dipun paringi kelungguhan inggih menika dados dewa wonten ing kok dewa sing bener ta merak puacak sisan kowe ora kasar-kasar matane ngantuk omong kleru-kleru Bagong sing bener panjenengan dipun paringin nugraha inggih menika dados Nalendra madeg Nalendra inggih menika men Prabu Kadili lah sapa menrili sing bener Kalitri wong Bagong kuwi ajarane sesat kali ngaku kuwi wis ora jejuluk Prabu Kalitri niku lho terus jenengan dimenangake sekedhi kurang sewiji gayuh salah satunggaling widodari lah saniki jenengan pun entuk widodari pinten ngendikane ping sekedhi kurang sawiji kok pacakane pirang-pirang Kakang Semar wonten dawuh mangerti lamun dina sak mengku aku mengku ya kuwi widodari atmajani pukulun sang Hyang Bathara Brahma ya kuwi sidersana alah niki kula mun kecandhak walsane jenengan sak niki wangsul mangerti lamun dina sak mengku Kanjeng Pukulun Bathara Brahma nampa dawuh saka pukulun sang Hyang Jagat Kirinata yen to dina sak mengku atmajane ya kuwi si dewa sarani motah-motah kepengen mengku ya kuwi garwaku si Darsanala garwaku diajeng Darsanala lha terus mula dina sak mengku
gandeng Dewa Sarani kuwi kelebu atmajane pukulan Bathara Guru. Gelem ora gelem aku sing kudu ngalah kakang, aku sing kudu ngalah, aku trimo sing mudhun ana ing jagat nglalekke selawase urip Sidrasana loh. Alwung ilang-ilangan bojo siji wong simpenanku akeh. Wah iki simpenane pirang-pirang ya iki. Mula kakang Semar dinu sak mengko aku njaluk iguh partikel. Munggu kepiye panemune kakang Semar? Ya ajeng uripun to. Bojone kuwi nendi-endi enten, Den? Yakin niku mbok sumpah. Ajeng pados bojone ku gampang. Teng barang kusuhan niku. Niku yakin kula niku nek jeran pun kadol ngaten niku. Awan mesti gelisah pemberan kok bete aku. Kakang Semar aku njaluk iguh partikel. Mungguh kepiye lalakonku sing kaya mangkene? Saniki ngeten mawon. Dengan kondur nang negara Ngamarta. Sebab niku nek mboten direm mengke enten buk ngajengan buk enten dalan. Ajeng dalane ku enten toko supermarket. Niku kula aturi ngatos-atos. Sebab nek mboten ngatos-atos mengke empuk. Padahal niku mawon iku pertikel kula. Asem turu aku. Aku kan ora tak ngono kae. Men, weh. Ya, wonten ndasmu kowe. Bungok suneng kuping. Nek kendang aku pecah bae diwakiske. Nene bejo, hus. Kendang kundan kuping pecah kok. Pripun, Den? Aku njaluk igu pertikul mengko kepiye lakonku sing kaya mangkene. Sampeyan wangsul kundur teng negari Ngamarta pinanggih kalih ndara-ndara kula para Pandhawa. Nyuwun iku pertikel kalih ndara-ndara Pandhawa. Petra Bagong garing Tutna ndara Janaka. Siap tutke ndara Janaka. Ayo le. Yo.